iki endi nyatane? Kowe nek ngalem Setyaki entek amek orang golek, nyatane cokot pisan glecak ora ndek nyawa. Kuwi deloken kuwi. Iya ya. Iya. Aku sengit anggere pendak-pendak kowe iki mesti ngalem mungsuh ning ngendhake ruwang. Saiki tontonan. Kuwi tontonan kuwi. Kuwi modar, menungsane modar, tak cokot mati. Iya. Gah aku. Kanggre nganti ngomong-ngomong megah aku. Lha wis weruh. Kok tak cocok-cocokke men, kowe iki weruh. Matamu ambane ra jaman ra tau weruh. Wih, sawangen. Ya semua aku. Mau aku ya. Yung Sencaki kok ya. Ming sak cokotan kok mati. Lung. Heh. Mrene ya. Ada apa? Sencaki mati. Wela. Lakone iki apa? Kok lakone apa Sencaki nyatane mati? Kuwi ora mati ning nata ati. Nata ati piye? Kesel ta wis tuwa leren sik etok-etok mati, nek napase wis balik meneh. Ratu iki apike tak kapakne, terus dukune iki apike tak kapakne. Wonge ngletak ora ambegan. Mboten ambegan iku wis biasa. Sencaki iso manjing jroning banyu suwene 3 dina tanpa nganggo mentas. Niku wis biasa. Lho, apa ya? Nggih. Ning nyatane lak cokon mati, mboten mati ning nata ati. Mati. Urip. Mati. Urip. Kaya aja ngeyel. Aku sengit nek karo wong ngeyel. Kok nek ngeyel ngono ngerti omah ora samelu. Ana bari ana. Lho, wong kok nersu. Wong tipe nemu dhewe-dhewe kok nersu. Iwang Agung. Mugi ngayom mono marang Projeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko Kanjeng Koko Prabu ing Durawati. Wonten ing Praja Ngastina Koko Prabu keparenga ingkang rayi. Pun punta dewa ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sanda pepada paduka. Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat maestungkur ing gesang kula. Mboten nangkung kasekicakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu kawula nuwun nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun rakantu ing Durawati dinten sakmangke menika wonten Projeng Ngastina Yai Prabu Punto. Miwah Koko Prabu Baladewa sarawu paduka kiraka penemban curiga nata ingkang rayi Ngastina pun punta ngaturaken karaharjan tedhak paduka saking pertapan ning Cemara Sewu kiraka penemban jagat wasisan ing Bathara Wayap turu jagat Patih Indra Jala Dewaku iki yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing raka ing Mandura wonten ing Praja Ngastina Durga Mendhak Kala Sirna. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing raka. Mugi kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kalimatoyo. Kula pun dicundhuka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekicakno anggen jengan dika lenggah kiraka penemban. Wonten ing Datulya Negari Ngastina dinten sakmangke menika kiraka penemban. Nggih, Yayi. Sampun mboten kirang prayogi wisawanipun. Ing raka ing Cemara Sewu wonten ing Datulya Negari Ngastina dinten sakmangke menika. Saha sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantun ngersa paduka Yayi Prabu Kalimatoyo. Syukur mangayu bagya sekedhi jumurung Koko Prabu. Koko Prabu kekalih sesembahan kula. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Werkudara iki. Iya. Kok kaya kadingaren temen? Apa kleru pamirenging pun kakang apa pancen siadhe ingkang salah? Nggone ngucap kelawan pun kakang. Salahku nggon apa? Siadhe ngaturake sembah. Monggo pendak-pendak ingkang dak tampa Werkudara ketemu karo Nata Ndrawati kuwi mesti ngaturake basa. Tegese basa kuwi ngaturake tata kramaning taruna tumraping werda. Ning kok ora kaya sak gedhagan iki apa pancen merga wis bubar perang gedhe Bratayuda?
Si Adi ngatur pesembah kalawan pun kakang. Perkudoro, Kresna kakang kuwi. Sing gedhe pangapuramu. Yen to akeng para nayaka punggawa ngaturake sembah kalawan Nata Ndarawati, munggah ing Yayi Prabu Punta. Ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawane ngatiku. Nanging yen Werkudara ngaturake sembah kalawan pun kakang, sing gedhe pangapuramu ora tak tampa Werkudara. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kena ngapa ora nampa sembah karo Werkudara? Apa pancen aku darbe luput? Apa duwe kleru tumraping Kresna kakangku? Yen pancen aku darbi kleru, aku nduweni salah lawan Kresna kakangku, ora gawe tutura. Salahku nggo napa, kleruku nggo endi? Yen pancen aku kudu nampa pidana tak sandange kanthi lega-legawane atiku, ora bakal owel, ora bakal ngrundel atiku Kresna kakangku. Werkudara, iya. Si Adi ora kleru, si Adi ora salah. Ya gene ora nampa sembahe Werkudara. Sena, iya. Wong sak jagat iki wis padha ngerti kabeh, ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing kita semantah nadyan dewa wae ora wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadengaren temen si Adi ngatur kesembah kalawan pun kakang. Mongko ora saben wong kuat nampa sembahing Werkudara. Mengko yen pun kakang nampa sembahing Werkudara gek ana apa-apa ingkang bakal ndak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu tinimbang mengko uripku. Ora kepenak sarta ora jenak nggonku nglakoni urip mergo nampa sembahing Werkudara. Sembahmu ora tak tampa. Ning gandheng tetepi darmaning wong tuwa kelawan kadang enom, pangestu ning Kresna tampan ana Werkudara. Ora sudi. Ora sudi piye? Kowe ora nampa karo sembahing Werkudara tangeh pangestune wong tuwa dayanana uripe wong enom. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, ora sandadak menehi pangestu karo aku. Aku ora sudi nampani pangestune wong tuwa sing ora nampa sembahe taruna. Oh ngono? Ya. Ya wis. Yen ngono, nadyan rada sesak pikirku, rada sesak rasaku. Gedene rasa rada tida-tida penggaling Nata Ndarawati. Sembahmu tak tampa. Ya muga-muga wae ora ana apa-apa. Mergo tida-tida ragu-ragu penggaling pun ngakang, sembahmu tak tampa, pangestuku tampan ana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Werkudara, piye? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk? Pangestu ora bosok, pangestu ora mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara dadak mbok perceka. Ora ikhlas lahir batin pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis. Wis rasa diteruske. Iki rumahku malah kaya bali dadi bocah cilik. Wis do gerang-gerang, wis do tuwa-tuwa. Rambute wis perno loro kok senengane padha padudon. Koko Prabu. Menika namung anggen kula tresna kalih kadang kula panenggak Werkudara. Iye. Ya wis sembahmu tak tampa kanthi ikhlas lahir batin pangestuku tanpa nono. Ikhlasno lahir batinmu. Ya tak tampa dadiake jimat. Lah ming ngono kok dadak geger. Ming perkara pangestu kok dadak digawe-gawe. Boleh kakangku. Aku ngatur ke sembahku katuro. Bule kakangku. Aku ngatur ke sembahku katuro. Koko Prabu? Iya. Werkudara ngatur akan sembah kok mboten dipun paringi dawuh pancen tak jarak. Sebabipun menapa? Lho ngerti to? Pun kakangku wis ora dadi ratu, wis madhep Brahmana. Ana ing Cemara Sewu. Jenenge Baladewa ki akeh banget Baladewa, Waning Pinta, Balarama, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Kok bule disebut sak gon-gon kuwi lho? Wong sajagat iki ngerti antara ciri gethek werku anu Baladewa iki bule, ora usah disebut sanggon-gon. Mbok yo nyebut Balarama, Baladewa, Curiganata apik kok bule disebut sanggon-gon. Werkudara, piye? Wong kowe iki yo salah kok. Salahku nggo napa? Koko Prabu kuwi sugeng ana ing alam padang wis duwe ciri gethek bule. Yo. Aja mbok sebut bule, kabeh wong wis ngerti nek bule kuwi ciri gethek ing Koko Prabu. Asmane ra akeh to, Baladewa, Balarama, Waning Pinta, Curiganata. Lah kok bule, kuwi tegese nglarani ati. Mula aja nganti nyebut bule. Mbok yo nyebut liyane bule, njaluk tulung balen ana ping 1000 ngas. Werkudara meneng kowe malah bula-bule. Baladewa, piye? Yen pancen kowe ora sagu dadi wong bule, aja nesu karo Werkudara. Ning nesu wae karo sing gawe urip. Kowe lali wong urip kuwi ming dagang tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa? Galikan ora wong urip ki tanpa pawitan. Ora njaluk, ora ngemis, ora utang.
Menteri sak dermo nglakoni diuripi karo sing gawe jagat. Mula wujud apa wae tampanan kanthi kelas. Nadyan kowe bungah susah bejo ciloko tampanan kanthi kelas. Wujudmu apa wae? Kowe wujud utuh, wujud cacat. Kowe matur nuwun karo sing gawe urip, aja ngresula. Ndar ngresula, aja ngresula karo Werkudara. Ngresula karo sing gawe jagat. Wis, wis, cukup. Malah mejang kaya menika mulang kaya guru. Werkudara ya tak kompo. Pangestune pun kakang ing Cemara Sewu tampan ana. Ndak gegem dadi akeh jimat. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Janaka tak tampa pangestunipun kakang tampan ana. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah kakang Perban. Yo, Janaka tak tampa. Pangestunipun kakang tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih dayan ana ing ngasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu Ndarawati sembah bekti kula kunjuk. Yaya Dipati sakembaran Mandaraka pun kakang tampa. Pangestunipun kakang tampan ana. Kakang Perban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Perban Curiganata kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya, nek kula sedewa tak tampa. Ora liwat pangestu ning wong ato amun Jemere Sewu tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe niku nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ning ngasantosan Kakang Perban. Mugi kasike cak nanggen jengan dika lenggah. Ya, Yai kembar. Kaya wis ora kok kepenak praptanipun kakang ana ing Datri Negara Ngastina. Koko Prabu. Saestu sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Malah sak mangke bebasan kadidelo mampeng wanci peteng kepapak obor sosro. Dene rawuh paduka sesarengan kelawan kakang Penemban Curiganata. Koko Prabu wonten sukolilaning penggalih. Keparenga paring pangandikan paring pangaksama dhateng ingkang rayipun Kalimataya kangge kula wantun cumalena hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Yayi kula wonten timbalan estunipun malah kepasang yogya katuju ing ngene dene sampun sawetawis ingkang raka ing Ndarawati mboten sowan dhateng negari Ngastina sapurnaning perang ageng Bratayuda tumunten ingkang raka dandan-dandan tumraping negari Ndarawati. Malah ngantos supe kula tuwi dhateng kawijanganipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Tumuli lumaraping nawolan dadosaken kagiyat sotaning manahipun ing ngroko Ndarawati. Sareng kula surasa isining tulis jebul mboten pangling menika sinerat dening Maduka Yai Prabu Kalimataya. Daya-daya kula gelak lampah kula prapting wonten negari Ngastina mengajab namung badhe nyuwun dawuh timbalanipun Maduka Yai Prabu. Wonten menapa dene paduka Hambayong ki dhateng sowanipun ing Ngroko ing Ndarawati? Yayi, kula nyuwun pamunten. Estunipun babakan menika kula mboten badhe cawe-cawe namung gandheng nalika semanten kula badhe sowan dhateng negari Ndarawati. Tumunten kula nyuwun upami kadhang kula Yayi Prabu Ndarawati sampun samapta ing gati sawega ing diri nedya sowan dhateng negari Ngastina. Mila ingkang Ngroko tumunten nyuwun dipanilah kadhang kula ing Ndarawati supados nderek sowan dhateng negari Ngastina. Ing mekaten sewu kalapatanipun ing Ngroko tadhah wadana parandene mangke menawi ingkang Ngroko dipun keparangaken wuninga babaring lelampahan wonten madaning Datulu negari Ngastina mriki malah samangke kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yai Prabu Darmakusuma Yai Prabu Kalimataya. Koko Prabu mboten dados sabab menapa malah samangke Koko Prabu malah kepasang yugya dene paduka sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngastina ing mekaten badhe saya lega legawaning manah dene atur kula sak mangke badhe tinampi dening paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tumunten sak mangke kula aturi paring dawuh. Yayi wonten menapa? Mugi parung ambabaran ingkang sejati dhateng Ngroko ing Ndarawati. Koko Prabu wonten timbalan ngemuti gandheng perang ageng Bratayuda sampun paripurna. Pandhawa ngukup kemenangan. Nadyan kemenanganing Pandhawa menika kedah ancik-ancik dhateng kunarepanipun sedherek. Ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepundhen. Miwah pinisepuh. Ewa semanten jer mekaten men kedah-kedah linampahan dening para Pandhawa anut dhateng kodrating Wang Mahanasa. Koko Prabu negari Ngastina sampun wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Nanging wiwit Bratayuda menika dereng linampahan wungsal wangsul ingkang rayi sampun munjuk atur ngersa paduka.
Sedile Pandhawa anggenipun nglampahi Bratayuda menika mboten krana. Anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina tuwin Ngendra Prasta sakjajanipun menika babar pisan mboten. Namung nindakaken dhateng dharmaning adil, nindakaken dhateng dharmaning kasatriyan ingkang sampun dinutus dening para Jawata kedah mangrurah satru murka. Inggih menika kadang-kadang kula sepuh para Kurawa mliginipun Kakang Duryudana ingkang sayekti kamurkanipun Kakang Ngastina menika mboten badhe ical menawi mboten sareng kalan ingkang sinandhangan. Koko Prabu lumereking wanci nadyan kedah kathah bebanten ingkang dawah wonten ing Kurusetra kalebet para putra Pandhawa bebasan telas tanpa sisa. Tumunten Pandhawa ngukup kemenangan sak mangke negari Ngastina sampun wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Lan ingkang rayi sampun sinengkaken ngaluhur dados Nalindra wonten negari Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya. Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan. Kula sampun sarembak kalian kadang kula ing Banjar Jungut tuwin Bono Keling. Inggih menika pun Dimas Werkudara menapa dene Arjuna. Miwah datan kantun kadang kula Adipati Mandaraka inggih menika pun Adipati Nekula Sedewa. Bilih riki lenggan mangke mboten dangu malih ingkang rayi nedya lereh keprabun. Kula nedya lengser saking Datulaya negari Ngastina mandhap saking dampar. Menika sampun golong giliking rembak para Pandhawa gangsal sampun sarujuk Koko Prabu menggah menika ing badhe kula rembak madyaning Datulaya negari Ngastina. Dinten sak mangke menika Koko Prabu ing Ndarawati hanjrah ingkang puspitorum kasiling samirana mri sekar kadung ngas gandanyo mabeh raras renaning driya Tur jagat nun sewu yayi semora dikaget ora sing manehipun ing Ngara Kandrawati dene mekaten wiya sing pangandika paduka yayi Prabu anggenipun sampun badhe lere keprabun lengser saking dampar negari Ngastina. Koko Prabu kasinggihan mekaten kula nun sewu menapa dipun parangaken ing Ngara Kandrawati nyadong timbalanipun paduka yayi Prabu menggah sababipun menapa dene nembe sawetawis paduka menika lenggah dampar negari Ngastina ingkang rinebat kanthi muncrating maros oncating nyawa malah sakmangke tumunten paduka badhe lere keprabun. Nuwun sewu yayi menapa paduka mboten mesaken dhateng sangganing para putra ingkang sami gugur madyaning pabaratan mbelani dhateng Pandhawa sumados sakmangke negari Ngastina lan Ngendra Prasta menika wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Koko Prabu kula nuwun sewu sepisan malih kula munjuk atur mboten Ngastina tuwin Ngendra Prasta ingkang dados jalaran kula kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Nadyan sak mangke kula sampun pinanggih kalian kemenangan tuwin sedaya para kadang Kurawa gusus tilas tanpa sisa madyaning peperangan ageng
Parandene menika Koko Prabu pangraos kula mboten jenak, kula mboten kepenak. Tuwin manah kula mboten jenjem, tuwin mboten ayem. Anggen kula lenggah dampar keprabone Ngastina. Krana pangraos kula anggen kula mukti menika ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden Koko Prabu. Yayi, kula nuwun sewu. Nalendra menika ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kenceng ing pernatan amis bajing ing negari menika wonten pundhak ing Nalendra. Tuwin ratu menika nuwun sewu dipun paringi kewajiban inggih menika momong tuwin mangku sagung para kawula dasih negari Ngastina. Mongko ewoning para kawula negari Ngastina menika sami ngajab. Tuwin sami ngangen-angen benjang menapa Ngastina menika linenggandhing paduka Jaya Prabu Darma Aji. Monggo sak mangke sampun kelampahan nanging sabab menapa nembe sawetawis kemawon maduka sampun badhe lere kemrabun. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Menawi kula dipun bujung dhateng pangandika paduka ing kados mekaten tumuli sak mangke kula mboten saged matur. Namung tumrap ingkang rayi Ngamarta. Kula sampun gadahi pemanggih bilih kula kedah sampun paripurna anggenipun dados Nalendra wonten negari Ngastina. Krana menapa Koko Prabu Nalendra menika awrat kedah saged hamongku tuwin hamomong dhateng sagung para kawula dasih negari Ngastina. Mongko Puntadewa menika sampun keladuk yuswa, sampun kendho raganipun, sampun kendho otot bebayunipun. Tuwin tumangkaring budi sampun boten kados duk nalika ingkang sampun kepengker. Mila kula ajrih menawi tumpang suh anggen kula ngasta bawat peperintah negari Ngastina. Tumunten sak mangke negari menika badhe kula aturaken dhateng turasipun para Pandhawa syukur bagi kadang kula sekawan cacahipun menika wonten ingkang purun gumanti keprabuning negari Ngastina. Jagat wasaning Batara. Kok Prabu? Nggih. Yai Prabu Kalimantoyo badhe lair keprabun saking negari Ngastina. Lho, nek pancen niate pancen kaya ngono kuwi wis apik. Nek niate kaya ngono kuwi wis becik, Yai. Wong kuwi kudu ngrumangsani. Lamun Yai Prabu Darma kuwi semono wis ngrumangsani, yen to ragane wis sarwa kendho, tumangkaring budi ya wis saya suda, kuwi tegese ngrumangsani marang kahanane panjenengane. Wong ngasta bahwa pemerintah negara kuwi ora endeng, ora gampang. Pancen bener, kudu iso mangku marang para kawula, iso momong marang para kawula, iso nuruti karo karepe para kawula. Mongko wong saya tuwa kuwi pikire saya kendho, otote saya suda. Kasantosane ya suda. Mula yen wis kurumangsani, suda nggone ulah pikir sarta suda kasantosane lahir batin, luwih becik mudhun kuwi apik, mbangane didunke karo kawula. Kuwi tumrap aku luwih becik. Mekaten kok Prabu, iya. Lah lajeng kula nuwun sewu. Menawi Yai Prabu Kalimataya menika tumunten lere keprabun, miturut Koko Prabu, sinten ingkang badhe gumanti keprabun negari Ngastina? Lho, kadange ra akeh to. Ora Kudara, Janaka, Nekula Sedewa, kuwi ya iso lan duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Mula yen to Yai Prabu Kalimataya kuwi wis niat bakal engser keprabun, ora usah dadak bingung. Tarinen adi-adimu papat cacahe. Sapa ingkang gelem lan gumanti keprabune Yai Prabu Kalimataya? Para Kudara. Nggih. Yai Prabu Kalimataya kadang musepuh wis arep lengser ke Prabun. Apa Dimas duwe krentek bakal gumanti ke Prabun? Ora. Lho. Ora iki dasarmu apa, Para Kudara? Apa ora kepengin dadi ratu? Kira aku sing dadi ratu kahanan negara Ngastina rusak. Rusake perkara nggon apa? Kowe ngerti. Para Kudara kuwi dihukum dhewe. Para Kudara kuwi ora manut pranatan hukum negara. Ning hukumku, hukumku dhewe. Sapa sing nandang keluputan? Yen pancen hutang nyawa, saure kudu nyawa, hutang loro, saure kudu nyawa. Kuwi hukume Para Kudara. Yen nganti aku dadi ratu, kawulaku entek yen pancen mengko do hutang nyawa karo siji lan sijine do takne hukum pati. Ngono ya sing angka loro. Para Kudara ki rumangsane ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe subasita. Apa ya wangun ing atase ratu ora duwe tata krama, ora duwe suposita, ora duwe unggah-ungguh. Monggo ratu ingkang patuladan, ratu kena sinudarsana dening kawulane. Ratune wae ora tata krama, ndaibo kaya ngapa cak-cakaning para kawula. Oh ngono, ya. Lah nek ngono kuwi bener tegese Werkudara pancen ora pantes
dadi Nalindra. Mergo Werkudara kuwi ora duwe tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, ora duwe subasita. Tur hukume Werkudara kuwi hukum tumrap Werkudara dhewe. Mengaten kok Prabu. Ya. Menawi Werkudara mboten purun Arjuna dos pundi? Gose. Nek janoku aku sing ora matuk. Nek janoku aku sing ora gathuk. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mengkaten. Gusik Janaka kuwi pancen lananging jagat lancuring bawana. Janaka kuwi sapa sing ora ngerti lawan adiku lanang. Dasare duwe kasekten kalintang jayaning perang, sekti digdaya. Pilih tanding boboting yudha. Ning Janaka kuwi eneng eleke. Awonipun menapa? Eleke tukmis. Tukmis dos pundi? Lho kowe ora kelingan apa piye? Adimu Sembadra kuwi dimaru pira wae? Mekaten kok Prabu. Yo. Mula Janaka nek dadi ratu aku ora cocok, aku ora gathuk. Nek nganti Janaka dadi ratu bojone akeh, mongko anake pirang-pirang. Ngestina kuwi ora dadi negara, ning dadi TK. TK mriko menapa? Werkudara TK ki apa? Wah, ora ngerti tekesi kok dadak ngunekke. Kuwi lho bocah, bocah cilik-cilik nggon pasinaon. Oh, mekaten, PAUD. Ah, PAUD kuwi. Aku ora seneng nek negara ngestina terus ana papan tulis. Ilang tabeting negara. Aku ora cocok mulo nek Janaka sing dadi ratu, aku ora cocok. Siji, Janaka kuwi tukmis. Loro, Janaka kuwi wong ora tau betah mapan ning negara. Kowe ngerti watake Janaka? Seminggu ning omah, rong sasi minggat. Rong sasi ning omah, 16 taun lunga. Mulo Janaka kuwi arang-arang ketemu karo dulur-dulure. Mulo nek Janaka sing dadi ratu, mestine rusak. Aku ora cocok, aku ora gathuk. Nek Janaka dadi ratu, aku demo. Oh, nggih. Inggih, menawi Nekula Sedewa, ya Nekula Sedewa kuwi wis dadi Nalindra ana ing Mandaraka, wis dadi starta wis nampa triman. Ya kuwi warisaning Kanjeng Paman Prabu Salya. Kaka Prabu, lajeng saenipun sakmenika kados pundi? Kaka Prabu Ndorowati. Gandheng paduka menika kula pitados titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Paduka menika wujuding Nalindra ing nganyalira Bathara. Dinten sak mangke kula aturi paring dawuh Kaka Prabu menggah sinten ingkang pantes tuwentrep gumanti keprabonipun ingkang rayipun Kalimataya. Yayi, kula nuwun sewu, Kaka Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu, kula badhe matur. Yo, matur. Nalika semanten kula tau tate nampi sabdanipun Sang Hyang Pikulo Narada. Saderengipun Bratayuda menika lumampah, tuwin kula sampun nyepeng buku Citapsara. Werda Citapsara menika lumampahing perang ageng Bratayuda. Estunipun kula sampun mangertosi badhe kados pundi lumampahing perang ageng lan kados pundi mangke wusananipun Bratayuda. Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Tumuntun Sang Hyang Kanika Putra paring dawuh kawan ingkang Raka Indrawati bilih ingkang sah tuwin ingkang pantes nyambet sejarah negari Ngastina mboten sanes kejawi namung nggih menika turasipun para Pandhawa ingkang ibu saking Wirata tumunten bapa saking Pandhawa. Ibu saka Wirata, bapakne saka Pandhawa. Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Kosik, kuwi sapa kuwi? Mbokne saka Wirata, bapakne turuning Pandhawa kuwi sapa? Kaka Prabu namung wonten setunggal. Inggih menika mboten sanes kejawi namung atmajanipun Sawarga putra paduka. Kakang Perembahan inggih menika pun Sawarga Abimanyu. Lho, anake Abimanyu. Inggih. Sapa? Inggih menika pun Parikesit. Parikesit menika ingkang mantes gemanti keprabon negari Ngastina ingkang badhe nurunaken turasipun para Pandhawa. Ya, aku cocok ning Gusik. Gusik Kresna. Parikesit kuwi umure lagi 14 taun. Monggo wong nyekel pemerintahan negara kuwi ora entheng, ora entheng. Ya bener, Parikesit kuwi turas sing Abimanyu. Kejawa Parikesit kuwi wis pinilih bakal nyambung sejarah para Pandhawa miturut pun Kakang nggone siadidurung munjuk atung saengga Prabu Kalimataya. Mergo Abimanyu kedunungan wahyu ning ratu, tumuli Abimanyu durung sisa dadi ratu wis gugur madyaning Bratayuda. Wahyu ratu tumurun ning Parikesit, ra ngono to kuwi? Kasinggihan mekaten. Ning Parikesit kuwi lagi umur 14 taun. Lah banjur apa bisa Parikesit ngasta bawa pemerintah negara Ngastina? Kaka Prabu, nuwun pangapunten. Sabdanipun ing Wangkanika Putra menika mangke dereng kula terasaken. Urung rampung. Inggih dereng. Sabdanipun ing Wangkanika Putra nalika semanten paduka kemutan duk nalika kula lan paduka Kanjeng Kaka Prabu Arjuna menapa dene Sembadra nggayuh wahyu purba sejati.
ingkang nampi wahyu patih menika ingkang raying Durawati. Tegesipun menawi parikesit ingkang jumeneng nata wonten negaring Ngastina, patihipun kedah saking turasipun Durawati inggih menika anakipun Samba. Oh ya, terus parikesit jumeneng nata wonten negaring Ngastina menika tasih yuswa 18 taun. Mila kedah wonten pinisepuh ingkang mangku dhateng parikesit nuntun parikesit ngasta bawat perintah negari Ngastina. Kudu ana wong tuwa sing mangku lawan parikesit. Tegese kudu ana kami tuwa sing nuduhke marang parikesit. Kasinggihan mekaten. Lah kuwi sapa kuwi? Kuwi kira-kira sapa? Wong tuwa sing kudu mangku lawan parikesit. Miturut sadaning dewa mboten sare kejawen namung Kakang Penemban Curiganata. Piye kuwi? Paduka Kakang Penemban Curiganata. Kusik Kresna. Wonten dawuh, aku iki wis tuwek lho. Lho lah inggih sabdanipun dewa rak kami tuwa tegesipun piyantun ingkang sampun sepuh. Lho lah iya mbok ya aku tak leren to Kresna. Aku wis ngomong para sata Kurawa. Aku nganti purong Bratayuda Jaya binangun, aku mbok singetake, aku ora weruh Bratayuda. Lah kok saiki niatku ki meng arep leyeh-leyeh lungguhan nyawang karo sing enom-enom. Kok malah kowe gawe-gawe perkara para dewa Curiganata kon mangku parikesit dadi ratu nang Ngastina iki. Lek urip arep pirang taun meneh. Koko Prabu. Piye? Sepisan Koko Prabu menika sampun mboten remen dipun paringi wujud bule, angka kalih panjenengan menika sajakipun mboten remen dipun paringi yuswa panjang. Menika tegesipun titah ingkang mboten pitados dhateng panguwasipun dewa. Wong sing ora percaya marang panguwasane dat kamurweng dat menika nuwun sewu, nadyan tumindak osae sedina ping 10 menika mboten saged dipun ukur. Kabagian menapa ingkang tinampi nanging tetep badhe nampi dosa. Dosane wong sing ora ngakoni marang gedhene sing gawe urip. Wah, dadi ndiping neraka jahanam. Ora bakal iso entuk pangapura. Pirang-pirang puluh ewu taun manjing neraka. Kowe iki ngopo to Werkudara kowe? Wigit mau kok sajake kaya ora cocok karo aku. Wah, perkara ora cocok. Sing jeneng wong lara wae budidaya golek waras. Wong sing nandang lara wae budidaya golek tamba. Kena apa kowe diwenehi kewajiban karo sing gawe urip, diwenehi umur dawa, kowe ngersula. Kowe malah kepengin selak mati, selak kepengin kowe leren nggone netepi kewajiban. Elinga wong netep wong urip ning alam padhang kuwi telung perkara. Lahir netepi kewajiban, pungkasane mati. Yen kewajibane rung rampung aja kepengin mudhar, mengkondak sasar susur, dalanmu anjuk ning kasuwargan. Lakonana dhisik kewajibanmu Baladewa kakangku. Yo. Ya wis, terus piye? Wah, ora terus piye-piye ning lakonana. Ora mbok ngerti aku mau ora usah tekan kene iki malah penak to aku. Wong ming tekan kene kok entuk kewajiban sing werna-werna. Kok Prabu? Piye? Menawi paduka menika nyelaki dhateng kewajiban, menika mboten sae. Samangke namung kantun purun apa mboten? Mangku dhateng pun parikesit. Aku inggih. Yo. Yo. Yo kados pundi? Yo gelem. Gelem ning aku duwe syarat. Syaratipun menapa? Aku tak matur kawan Yai Prabu Durawati. Leng-leng ing driya mangu, mangu mangungkung. Kanduan rimang lelena tanpa kanin. Yen tantu lusa amangku sang Dyah Utama. Nalindra mudha wuwuh angrerepa. Nalindra mudha wuwuh angrerepa. Kresna, kula wonten maring ngadhawuh. Apa ingin dadi pangandikane Yai Prabu tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Aku saguh mangku karo parikesit. Syaratipun menapa ning aku njaluk Ngastina kudu tentrem, Ngastina kudu ayem. Sabab iki isih akeh trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang marajo saka Selaselaning Garu. Luweh-luweh turasing Kurawa ingkang ora nrimakake wong tuane padha tekaning pati. Mbuh anak, mbuh putu Kurawa. Aku njaluk supaya tetep rukun manunggalane negara Ngastina. Werkudara, nggih. Aku saguh mangku putu mbari kesit. Ning kabeh sing tak aturke Yai Prabu Turawati iki Werkudara kudu iso saguh ngleksanani. Yo, aku saguh ngleksanani. Mula perintahno karo putu-putumu kabeh. Yen ketemu karo Turasing Kurawa mbuh putu mbuh anak rangkulen
dadekno siji eneng negara Ngastina. Aja mbok kaningaya, aja mbok pidana. Yo. Nang yen pancen wis pegan apa marah nampik pitutur becik, sakarepmu nggonmu maring murbara nang Basesa. Lho iya, ngestaken dawuh. Ora kudoro. Nggih. Kowe sago. Yo sago. Dimas aja nganti mlenjani kelawan dawing Kakang Prembantu Riganata. Yayi ndak keparengake nglumpukake sanggaring para wayah Pandhawa. Dawana supaya ngreksa negara Ngastina lan dawana yen to parikesit wis tinuding bakal lenggah dampar ke Prabon Gumanti kelawan panjenenganing pun Kakang. Mbah arep Kakangku ngestake dawuh. Yen to pancen mengkono aku njaluk pamit metu njaba nglumpukke putu-putumu kabeh. Tak dawane supaya ngrundani negara Ngastina. Aja nganti ana dom sumuruping banyu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Dimas Werkudara. Permoro remangos wam yung ngambreng neng. Lelena tanpa kanen. Taning kalangguan agelar pandhan muncar mangke sampun tinar buka pepadang itu meramping negari Ngastina. Yayi. Ih, amung samangke lilanono gandeng sampun tin tetepaken wayah kula pun mari kesit. Anginipun badhe jumeneng Prabu ning negari Ngastina. Lilanono kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dateng pundi? Sowan dateng pertapan Saptawarga. Sowan Kanjeng Eyang Durgandana, inggih Kanjeng Eyang Matsopati. Anginipun kula wentah mari kesit mapan wonten ing pertapan Saptawarga. Koko Prabu kula sumanggakaken keparang nganti dateng kadang paduka ing Bono Keling kadang kula pun Nyai Arjuna Dimas Panengah wonten timbalan ing kadhawu derekno tindak ing Koko Prabu ing Durawati nuning nggih ngestaken dhawuh Koko Prabu monggo kula dherekaken bidal dateng ing Saptawarga babar pisan kula nyuwun pamit Yai Prabu Kalimatoyo ing ngroko ing Cemara Sewu kirang ana medal Jawi kapang raos sing manah kula kepingin nyumurupi dateng kawontenanipun inggih menika wayah-wayah kula wayah Pandhawa inggih sami mlempat wonten negari Ngastina. Kakang Premban kula sumanggaken Yayi Adipati sak kembaran wonten timbalan nggih wonten timbalan kok ora Bu budhana kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton kula nyuwun pamit madal paselan kula nyuwun pamit madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Adipati nak kula sadewa kaya ora ana dawuh maneh purno gatine pananggilan sanata-sanata kundur ngedatul jog slangking gambar kencana ki nampit gambaran gading kadhiraken sanggane Prumban Cethi manggung ketanggung Joko Maloloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun kawis dengan saking mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau
pegatan kawso manjing wonten gumpit sangar-sangar. Nena gandheng sampun nalika semanten Raden Werkudara ngawis sanggane para wayah Pandhawa pating bleber pati kok tirta mlutakane garatan. Ing prawadya bala ong Pak Sur Tambur miyang suling pepanden dalutek miwa bandera kakondo warna-warna pindha jala triyana sri kawuryan Ila jagat Dewa Badru jagat Pangestu Ngoro. Werkudara. Baladewa kakang apa? Nganti persasat kaya urip nalika sadurunge perang gedhe Bratayuda. Bareng putu-putumu padha mlumpuk, lah kok iki kaya aku ngadep Gatotkaca Antarja komplit. Iki putumu kabeh. Wah, yo pancen mengkono iki pancen putuku kabeh. Waduh, Yayi. Bejo kemayangan dene Siadi kelangan anak nanging putu-putumu metu tanpa beda kaya dene anak-anakmu. Pasuryane dedeg piadeke kabeh jebles karo gerangane. Wah, yo. Dewa kuwi adil, Gusti kuwi adil marang titahe. Apa ingkang kasuwun? Awak dhewe ora bakal wol sarta anggrundel mesti bakal entuk ijol pancen bener-bener ngono Werkudara. Oh. Ingkang putra pun Jaya Sanga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Jaya Sanga tak tampa. Ora liwat pengestu ning awakmu ing Cemara Sewu tambah nono kula pun dinggo jimat paripin dayaran ing kasan-kusan. Eyang nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Wisamuka tak tampa. Orang lewat pengestu ning eyangmu tampan ana. Duri sangat anggen kalau ndadosaken jimat paribe. Kanjeng Eyang ingkang wayah pun sasi kirana kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Sasi kirana Danurwinto tak tampa. Orang lewat pengestu ku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paribe. Kula pun dinggo jimat paribe. Sanusan. Gusti Prabu nadyan ingkang raipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Setyaki tak tampa pangestuku tampan ana kula bendinggo jimat paripin dayaning ning kasantosan. Mbah aku ngaturke bektiku katur ya Mbah. Werkudara, apa? Iki sapa iki? Wah, iki anak Antasena. Lho, anak Antasena? Ya. Sapa jenenge?
jenenge Jayasena. Jayasena. Yo. Kok ora basa kaya bapakne? Wah, mbuh turunan wong Bambung. Turunan wong Edan. Wah, aku dhewe isin duwe anak Antasena wis diwirang-wirangke duwe putu Jayasena ya diwirang-wirangke. Aja ngono, Mbah. Simbah kudune iso nampa karo anake Bapak Antasena. Aku wis trima dadi anake Bapak Antasena, aku ora iso ndodhok, ora iso basa kaya bapak. Bapak turun sapa? Bapak kuwi nurunke simbah. Dadi perkara aku ora iso ndodhok, ora iso basa ngene iki aja ngluputke karo putumu. Ngluputke sapa? Ngluputke sing tuwa. Sing tuwa sapa? Sing tuwa simbah. Kena ngapa sampean biyen ora ndodhok, ora iso basa? Nek sampean biyen iso ndodhok iso basa, putune ora kaya ngene iki. Gosik. Sasi Kirana Danurwindo kae putuku kae ora iso. Aku ora iso ndodhok, ora iso basa ning nyatane kae duwe tata krama. Kok justru kuwi tok curigai. Curigai piye? Kuwi malah kowe tuwa tandha pitakon. Apa Kakang Garukaca kuwi biyen anakmu tenan? Apa Kakang Antarjo kuwi biyen anak utawa Bapak Garukaca Bapak Antarjo kuwi biyen anakmu tenan? Kuwi mos justru tok curigai. Nek sik anakmu tenan ki Bapak Antasena. Mergo banyu ki miline medhun. Ora ana banyu milih munggah, pancuran kae munggah dhewe medhun meneh. Ngono, dadi anak putu iki tiru karo mbahne. Nek nganti anak putu kok ora tiru karo mbahne iki, nuwun sewu kuwi tes DNA, ora caturan. Oh bener ngono kok, bener yo men. Wah, aja mbok gagas tembunge iki padha karo bapakne. Wah, mbahne akon tuku rokok susuke ora tau bali. Lah nek ora ngono jebles karo Antasena mbiyen gaweane ya ngono. Nek sithik dibalekke nek akeh bisu wae cangkeme. Sampeyan ki mbok ora cedhel-cedhel to Mbah karo putune kok cedhel-cedhel ora jamak ora. Jayasena wonten timbalan. Wisamuka wonten timbalan Eyang. Sasi Kirana wonten timbalan. Danurwindo wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Eyang. Ngerti yo? Kowe kabeh tak lumpuk iki sayekti bakal nampa dawuh pengendikaku. Ingkang dadi lantaran dawuh pengendikane Yai Prabu Darmakusuma, ya Yai Prabu Kalimatoya, ya Eyangmu Ngestina. Ngerti yo? Yen to dina iki Eyangmu Ngestina bakal lereh ke Prabon, lereh lengser saka dampar Kencana negara Ngestina. Sababipun menapa Kanjeng Prabu tu mulih badhe lereh ke Prabon? Sababipun menapa Kanjeng Eyang Kalimatoya tu mulih badhe lereh ke Prabon? Lajeng sinten ing badhe gumanti keprabon bab perkara nggone Eyangmu Darmakusuma lere keprabon sayekti wis rumangsa tuwa sarta wis rumangsa sepuh mula banjur ana rembugan ana ing jroning pasewakan negara Ngastina pepuntane ngrembug ing pinaji gumanti keprabaning Yai Prabu Kalimatoya tanarila kejawabamu ya kuwi dulurmu si Parikesit aja nganti tuwa tandha pitakon ing atase Parikesit kuwi bayi wingi sore bebasan isih enom kok bakal dinadang dadi Nalindra. Ngerti yo? Ing kedunungan Wahyu ning ratu kuwi anak Abimanyu ya si Parikesit putu Janaka. Mula kowe kabeh kudu iso nampa. Kowe kabeh kudu iso ngerti kahanan iki lan ngerti lelakon iki. Aja nganti ana ing mesgol atine. Dri ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Hyang Cemara Sewu. Ing ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Hyang Cemara Sewu. Yo Mbah nek aku mingkari ngestokke dawuh. Mergane aku rumangsani aku ki turun kaya Eyang Jodi anu Jodi Pati yang Banjar Jungut. Aku ora iso basa, ora iso ndodo, aku moh nek kon dadi ratu. Ning aku ora bakal gelo atiku, aku ora bakal loro atiku. Aku nyengkuyung adiku Parikesit mule dadi ratu ning negara Ngastina. Yen perlu aku saguh ndadaki yen ana ingkang ora praman nyarujuki lawan lenggaing adiku si Parikesit. Bagus, kuwi sing tak karepake. Nanging ana panyuwun saka Eyangmu ing Cemara Sewu. Dhi, kemarang Paduka Kanjeng. Aja mbok anggap yen to kuwi mungsa, nanging rangkulan kuwi dadi sedulur. Yen perlu dijak manunggal ana negara Ngastina. Aku pengen turasing Pandhawa lan Kurawa padha rukun ana negara Ngastina. Dhi, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Wa Prabu. Dhi, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Hyang Merban. Dhi, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Hyang. Inggih ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Hyang. Ya Mbah, ngestokke dawuh. Nek ana turasing Kurawa sing kira-kira arep merengkang pernatan Ngastina, wajib dirangkul dikandani supaya manunggal ning negara Ngastina. Yo, pancen kuwi pengajabku Jayasena ngestoke dawuh. Nek kira-kira wis wegah dikandani utawa tetep kepengin memungsuhan karo
turasing para Pandhawa, para Bawasesa tak pasrahke marang kowe Jayasena. Wah, nek ngono rak cetha temandang. Iya to, Mbah? Ora caturan. Lho, rak ngono to kowe. Kowe iki romansaku nek ana putune ketok kaya ora sarujuk. Wah, rasah caturan. Aku isin nek kowe guneman akeh-akeh. Ya aja ngono, Mbah. Aku kira ya mletik to pikirku. Aku iso matur Kanjeng Eyang Cemara Sewu werna-werna ngene iki rak ning bener to aturku? Bener. Wis meneng. Ya wis. Wis malah seling surup. Mula kangsung aku ya Jawa Tikangelan. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar. Kabeh para wadya bala aja dikendhoni nggone dandan nang kepakur kenceng ngono. Ringin saken dawuh. Jaya Sanga wonten diwarani ngadawuh. Budhana para wayah Pandhawa ngrondani negara ing Ngastina. Lho iki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Oh, penemban. Yun pawit madal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik Jaya Sanga. Arjuna. Boten timbrani ngadhawuh kok Prabu. Jroning masyawakan negara ing Ngastina nalika semana putumu panikesit ingkang piniji bakal gumanti ke Prabu ning Yai Prabu Kalimataya. Lho nggih kasinggihan mekaten Yai. Ora kok pun kakang golek-goleke kamukten kelawan putumu babar pisan ora. Aja mbok aranipun kakang kuwi ngupayake kamuktening putumu si Parikesit. Nanging ngapan pancen mengkono daweng Sang Hyang Kanika putra duk nalika semono. Koko Prabu. Estine manah malah nggadahi raos kuwatos. Lho, kuwatir sebabe krana Parikesit menika kula nuwun pangapunten tasih mudha tumaruna. Menawi inggih badhe kasembadan angembat dhateng abot enteng ing pakaryan minangka dados nalindring Ngastina. Ana ingkang mangku lan ana ingkang mengku ya kuwi kakang penemban Curigana to. Ora usah dadak warsa. Tumpangsa pamikirmu Arjuna. Kasinggihan mekaten. Ayo digelak lakune prapta ning Saptawarga. Mboyong putumu si Parikesit lan ibune Kanjeng Eyang Utari apa dene Kanjeng Eyang Matsopati ngelenggah ning Saptawarga. Sewawi Koko Prabu kula dherekaken Janaka bareng kalamun kakang. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Mapan Projeng Traju Tresno. Sinten nglenggah madaning Projeng Traju Tresno? Menika to warnane atmajaning Sang Nata Prabu Bama Narakasura. Jejuluk Sang Nata Prabu Sawarga. Gagah pituksa gudhek wok simbar jojo. Turta kasinungan kasekten linangkung bebasan. Tinata mendhat jero menter tinumbak bengkung sinutuk utung. Mila dhateng mung kalamun wenang nepak mbungunani wong sak praja ing Traju Tresna. Risa juga Sang Prabu Sawarga lenggah madaning dampar gedhangkrang sinebo sanggane para wadya bala. Parandene dhateng wonten ingkang sinaket pasebane kejawi amung abdi kinasih ing Traju Tresna nenggih kilurah Togog sumawana kilurah Bilung. Kawis dengan Sanoto, Toto Rakit wujuting glondong pengarang-arang peni, peni rojo peni guru bakal, guru dadi ingar soka caw saken monten negari Ngastina bosamabto ing gati sawi goyeng diri genyo arso budal dateng Projeng Ngastina ngestreni kawis udan nengginalin duringgal Sang Prabu Parikesit. Nalika semanten tupi mulat sawanipun Kelurah Togog miwah Kelurah Bilung miwah sangganing nayaka ing Traju Tresna sigra denawe anyaket dadya kumanguni jering pangandika Sang Prabu Sawarga ing dereng kababaring lisan jagat wasisaning Ubadara wayah putra jagat. Togog wonten dawuh sinuwun. Bilung
wonten dawuh sinuwun. Nuwun sewu, kula niku dipun timbali nyaket kok malah kaget. Kagetmu nggo napa? Kula nyumurupi Gusti kula Prabu Sawarga. Sampun nyawisaken pinten-pinten pethi glondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Niku sampeyan ajeng tedhak dateng pundi? Terus wigatosipun menapa kok mbeta Raja Brana semanten kathahipun? Togok wonten timbalan. Miturut dongeng wis tak tampa nalika kowe cerita dina Sukra Kasih ngepungkur. Nggih. Kowe tak timbali ning kraton Negoring Traju Trisno. Tak jak rembugan perkara nalika sedane Kanjeng Rama nganti kowe cerita tirik-tirik Purwa Madyawusana wis tak midhangetake kanthi tetelo. Nggih. Barang tak timbang, tak gelar, tak gulung. Tinemune pancen peperangan Gojali Suta duk nalika semono. Pancen kudu dumadi. Lah nggih, leres. Terus gunane apa aku gedheke rasa memungsuhan kelawan pepundhenku Pandhawa? Gunane apa aku gedheke rasa memungsuhan kelawan Kanjeng Eyang Indrawati? Jer nyatane kuwi pepundhenku. Nggih. Pawarta ing mbreta mbok bakul sinambiwara, kabar sumebar ngebaki jagat. Yen to Ngastina bakal ana pawiwahan Nalindra Anyar lengsering Sang Prabu Kalimataya bakal ana gumanti ingkang Prabu Negara Ngastina wontene kabar ingkang tak tampa ingkang gumanti keprabuning Sang Prabu Kalimataya ya kuwi kadangku Yayi Parikesit Gok wonten dawuh mula wektu dina iki wis tak cepake peni-peni raja peni glondong pangareng-pareng wigati bakal tak caosake marang Yayi Prabu Parikesit tondo sumitraning Nalindra ing Traju Trisno kelawan Nalindra ing Ngastina aku nyengkuyung aku ndombani kelawan lenggahing Yayi Prabu Parikesit ana negara Ngastina piye lung ngucap syukur dene Gustimu Prabu Sawarga saiki wis eling Purwaduk Sinaga la iya awak dhewe le dadi abdi ya wis sukses heeh tegese wis iso kandhan-kandhan nuturi karo sinuwun Prabu Sawarga. Kuwi apik, Gok. Lah iya. Tegese nggonmu crita karo Sang Prabu Sawarga kuwi ora tok wolak-walikake pancen kenyataane dumadining perang nalika semana dadi sedaning sinuwun Prabu Setija Bhoma Narakasura kuwi ya pancen kaya sing tok kandhake kuwi. Lah iya. Nek miturut kowe, ya disengkuyung, sengkuyung. Sapa ngerti awak dhewe iso gabung karo para Pandhawa? Sapa ngerti awak dhewe iso diangkat dadi abdine negara Ngastina ora dadi abdine ratu sabrang terus. Ya. Sekali-kali dadi abdine wong apik, dadi abdine wong becik. Lah iya. Arepa bayari sithik, ning nek dadi abdine wong apik, dadi abdine wong becik kuwi kepenak. Heeh. Arepa bayari akeh, nek dadi abdine wong angkara, wis pira raja sing mati ditutke awake dhewe gonta-ganti juragan ora tahu kebenaran. Lah iya, ya bener ngono kuwi. Nek miturut kula menika sae Gusti malah menika mangke ngraketaken pas derekan antawisipun Traju Trisno kalian Dorowati kalian Negari Ngastina. Kula nyengkuyung, kula ndombani kersanipun Gusti kula Prabu Sawarga. Mula Kang Sangga kuwi dina samengko wis tak tetepake dina iki nggonku bakal budal marang Negara Ngastina ingkang wigati mung bakal kepengin nyawiji karo pepundhen Pandhawa, nyawiji karo Kanjeng Eyang Dorowati supaya aja nganti ana panyokra bawa sing ala tumraping Sawarga Kanjeng Eyang Prabu Dorowati. Aku bakal ngaut pepadane, bakal nyembah ngersani Kanjeng Eyang Dorowati tandha bektine putune karo Kanjeng Eyang Gok. Niku sae sinuwun. Rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukune ngargaram kang tumingal ngong ndondong saengga praja ngong jaringan tres marang sami Balwacana kasaru praptaning Raden Kertiwindu Raden Danyang Suwela tuwin Raden Dursabala dumrajak tanpa larepan kagiyat Sang Prabu Sawarga.
kakanggro sesumbar lindu bumi. Lindu bumi kunjing kumaludo kuntur katop. Lumembak penyukang kumambang. Oh. Lu namen pasang Kalimantabe tidak bingung lo duni dumawain tawang tuang sinuun. Sampun kejoting penggali kula ingkang sowan. Lho, iki sapa? Urung tau ketemu karo jeneng para ingkang sowan. Lagi iki sak pejagung. Teko kowe munggah ana ing Datre Negara Trajutresna tanpa tinimbalan dening Sang Prabu Sawarga. Kowe sapa? Dipun tepangaken kula menika kawula negaring Trajutresna mriki kemawon. Wonten ingkang sudi mestani dateng kula, kula pun kerti windu. Kerti windu. Iye, mekaten. Ing ngono mburimu menika anak kula pun danyang swela. Wonten ingkang wonten ing piyambak menika wayah kula pun dursa bala. Danyang swela dursa bala kerti windu. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Nyun mapunten. Kula namung badhe nyuwun mriksa Gusti kula Prabu Sawarga menika kula nuwun mapunten benten kalan adat ingkang sampun. Kula tingali saking pagelaran Jawi teko paduka nyawisaken peni peni raja peni guru bakal guru dadi pinten-pinten pethi cacahipun. Kula nuwun sewu menika badhe tindak dhateng pundi Gusti kerti pintu wonten dawuh ing atase kowe ming drajating kawula negara Trajutresna. Lah kok dadak kowe takon perkara ning Nalendra Trajutresna iki dudu perkaramu niki perkara ning Prabu Sawarga. Nyuwun pamunten. Kula sampun sarujuk kalian anak kula Danyang Swela putu kula Dursabala. Menawi paduka badhe tedhak dhateng negari pundi kula ingkang sagah mbetakaken peti-peti ingkang isinipun Raja Brana menika. Kinarya tandha bektinipun ing abdipun kerti windu dhateng paduka sinuwun Prabu Sawarga. Oh ngono. Inggih. Dadi yen pancen aku wis ngerti bakal tedhak menyang di Prabu Sawarga, kowe sagah gawake peti-peti iki. Kasinggihan mekaten sinuwun. Ngerti yo. Yen to sejatin aku bakal tedhak marang Projeng Ngestina. Ngestina kuwi dudu nggone sapa-sapa ning kuwi nggone leluhurku. Para Pandhawa luwe-luwe. Para Pandhawa ki caket karo Nalendra Ndarawati ya eyangku dhewe. Mula lopo yen to aku sambung mewitran karo para pepundhenku negara Ngestina. Malah dina iki Ngestina bakal ana jumenengan ya kuwi adikku si Parikesit. Mula kang saka kuwi aku nedya ngraketake pasduluran kelawan para pepundhenku Ngestina. Sarana aku ngaturake peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Nyuwun pamunten. Pemanggipun Sang Prabu Sawarga ngaten menika kula nuwun sewu menapa sampun leres? Lho kusik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe meng kawula kok wani ngluputke marang Sawarga. Nyuwun pamunten, kula menika namung badhe ngleresaken barang ingkang bingkong. Namung badhe ngleresaken lampahan ingkang estunipun dipun damel-damel, digawe-gawe piye? Kula nyuwun pamunten sinuwun. Menawi paduka menika badhe manunggalkan para Pandhawa langkung-langkung. Menawi paduka sinuwun menika badhe manunggal kalian ingkang Eyang ing Ndarawati Prabu Kresna. Kula nyuwun pamunten. Sami kemawon paduka menika masrahaken dhateng pejah gesang paduka piyambak. Lire piye? Menapa paduka mboten kemutan? Paduka menika putranipun sinten? Panjenengan menika putranipun Prabu Setija Bhoma Narakasura. Mongko nyatanipun dok nalika semanten Prabu Setija Bhoma Narakasura menika seda manjing peperangan ageng ing winastan Gojali Suta. Menapa to sababipun ingkang rama menika kula nuwun sewu? Pejah wonten ing pabaratan gugur wonten ing Rana Madyalaga. Krana anggenipun sanget tresnanipun kalian garwanipun inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko garwanipun Prabu Setija Dewi Haknyanawati menika dipun gebang kadangipun piyambak inggih menika Raden Samba, inggih Raden Wisnubrata. Raden Samba menika sinten? Menika ingkang paman, menika putranipun Prabu Kresna. Menika kadangipun taruna Prabu Setija Bhoma Narakasura. Menapa mboten picak mripatipun ing atasipun Mbak Yunipun piyambak dipun gebang. Sasampunipun kadenangan kaliyan ingkang Rama, jebul nyatanipun ingkang Eyang Nalendra Ndarawati menika mboten kok ngrencangi utawi beneraken barang ingkang sampun leres. Nanging sing bener digawe luput, sing luput digawe bener. Buktinipun mboten ngrencangi ingkang putra Prabu Setija, nanging malah ndombani dhateng atmajanipun inggih menika Raden Samba. Nuwun mapunten. Menapa ngaten menika sampun terdados tiyang sepuh.
wekasan murka ingkang Rama tumuntun paripaksa wonten kalian ingkang Eyang inggih menika Prabu Kresna. Dados jalaran sedanipun ingkang Rama mongko dipun pejahi dening ingkang Eyang piyambak. Gusik, kowe aja ngawur. Kowe aja ngawur. Ngertimu saka ngendi? Kowe aja gawe urip-urip atining Sawarka. Sejatine aku wis ngerti kabeh lelakon ingkang dumadya ning perang gedhe Gojari Suto. Aku wis weruh. Kahanane Kanjeng Rama pancen nampa. Nampa kahanane yen to garwane digebang dening adine lanang ya kuwi Paman Samba. Nanging nalika semana Paman Samba bakal dirabekake dening Kanjeng Rama. Turta miturut ature togok Gojari Suto kuwi kodrating jagat. Tegese kuwi peperangan ing wis pinesthi dening panguwasaning dewa. Kuwi kudu klakon, diselak ana tanpa guna. Nadan diduwa kaya ngapa Gojari Suto tetep klakon lan wis kudu pinesthi kodrating dewa. Kanjeng Rama kudu seda ning perang Gojari Suto. Sarana Kanjeng Rama seda ning perang Gojari Suto mau sing nyedani pancen Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna ning Kanjeng Eyang Narbuka swarga tumraping Kanjeng Rama. Kuwi miturut usape Trogok. Dadi kowe aja molak-malikke kahanan, kowe aja molak-malikke crita. Menika ingkang matur sinten? Ingkang matur kados mengaten menika sinten? Kula nuwun sewu, Togok menika mung batur. Batur iki ngertine apa? Batur menika makaryanipun amung wonten wingking. Lah kok iso crita dakik-dakik? Yen Gojari Suto menika sampun dipun kodrataken dening panguwasaning dewa menika, wah, menika ngawu gawar ngawur. Menika mboten wonten buktinipun. Ingkang saestu menika inggih kamurkanipun Prabu Setijo. Ingkang boten narimaken garwanipun dipun gebang keng Pak ingkang paman inggih menika Raden Samba. Tumuli Nata Ndarawati malah ngewangi dhateng ingkang putra Raden Samba dados perang ageng. Prabu Setijo dipun sedani ingkang Eyang piyambak. Kosek to, kowe aja ngawur. Sinuwun. Nyuwun pamapunten. Kedah dipun taliti langkung permati dipun glejah dipun timbang-timbang digelar lan digulung Togok wonten dawuh menengko sik inggih kowe aja ngawur Togok iki aja tok unekke batur Togok aja tok unekke ponokawan najan Togok wujude kaya ngene iki wong wareg mangan gemaraning jagat legiasi ning kahanan Togok wis ngerti sejarah ingkang dumadi selagine kowe mung kawula kula nuwun sewu menawi Togok menika nek namung dapur nampi cerita ning nek kula ora sumrep piyambak lelampan menika lho apa kowe weruh dhewe saestu kula nyumrep piyambak nalika semanten ingkang Rama duka tumunten nitih Garuda Welmuna nedya tedhak wonten negari ing Ndarawati nalika semanten ingkang Eyang Nalendra ing Ndarawati jumeneng wonten ing pagelaran tumuli sumrep ingkang Rama kekablak wonten ing antariksa nitih Garuda Welmuna ngisis senjata cakra dipunlepasaken saking kancing gelung natas jangganipun ingkang Rama seda tumunten kasampiraken wonten ing anjang-anjang widodari dados jalaranipun sedanipun ingkang Rama mboten kok mekaten ingkang paduka tampi miturut aturipun Togok menika kleru sing bener menika ucapipun Kertiwidu warato males kuti tuwa ora lega rasane ngatiku yen to saksuwene uripe Kertiwindu ora gawe geger negara Ngastina aja duntang Kertiwindu ning ati. Sapa ta cagak? Piye? Sapa ta kae? Kertiwindu. Kertiwindu ki sapa? Kertiwindu ki anak Sengkuni. Wo, mula cangkeme elek. Lah iya. Wong kok kaya ngono, Danyang Sewela. Danyang Sewela ki anak Asatama. Terus Dursabala sing mburi mau? Dursabala kuwi anak Dursala, kuwi putu Dursasana. Waduh, des turas Kurawa kabeh. Heeh. Piye go Ratu Gustimu kok murka kaya ngono? Batur ki pangembating catur. Nek iso dituturi, ayo dicegat dalan dikandani sing apik-apik. Mergo saka pocape Kertiwindu sing ngarep ngubak-ubak katentreman negara Ngastina. Sarana nabok nyilih tangan mengko ndak malah geger kahanane. Ya to nek wong Ngastina kuwi padha paring pangapura karo Gustimu Prabu Sawarka. Nek nganti dipateni disusulke karo Prabu Setijo, kowe karaku kelangan juragan. Ayo doyak saiki kok. Yo. Thank you.
apa kowe? Kowe arep tutur-tutur karo Sawarga ya. Ayo minggir. Seminggir wis dadi niate atiku dituwuh lamar sloro wirang sedane wong tuaku. Ora lega rasane ngatiku ora nyidak-idak mestakane Ratu Ndorowati. Sabar, sabar. Sabar, Bang. Sabar. Ora ngono kuwi ora iki gawat lho, Lung. Heeh. Sabar, ditoto penggalihe. Ditoto penggali ampun kesusu. Ora iso ditoto. Wah, gugu karepe dhewe togok kuwi pancen menungso murang toto. Mbok enggok-enggokke lakone. Mbok gawe bener, mbok gawe apik Ratu Ndorowati ning jatine bosok gedhoane. Mangkir yen. Kula tak matur. Sampeyan ku nuwun sewu, Nalindra kok gampang doyong adeke niku pripun? Sing jeneng ratu kuwi kudu duweni jati diri. Nek duweni jati diri wekasan iso ngendhaleni diri. Sampeyan tepung kalih Kertiwindu niku sinten? Kertiwindu lho, niku anak Sengkuni. Loh. Niku anak Sengkuni. Kula nuwun sewu, napa sing kula aturke niku bener? Ingkang Rama nika nuwun sewu, sedo sampun dados kodratipun. Nalika semanten Ali Ndorowati sampun ngendika kalian Kang Raka Prabu Baladewa, Kaka Prabu menika sampun boten sagedipun selaki. Gojali Suta dumados perangipun bapa kalian anak lan menika sampun dados kodrat lan pinesti setijo kedah pejah saking tangan kula mergi menawi boten ngaten badhe katutup lawanging swarganipun setijo. Sinuwun Kresna niku ngendika ngaten menika. Mboten kok sinuwun Kresna menika mbelani ingkang paman anggenipun gebang garwanipun Kang Rama mboten. Mboten ajeng dumadi kaya ngoten. Mboten nonten Prabu Kresna kok melindungi wong demenan niku mboten wonten. Ajeng. Mboten ajeng kelakon. Sinuwun Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tungkang nentremke jagat. Napa sing dumadi wonten ing jagat? Sinuwun Ndorowati ingkang eyang menika sampun preso. Ora kok sampun sinuwun Prabu Stijo kok kaya dicetake Kertiwindu niku mboten nyata sinuwun. Mula kula aturi sareh. Mergo nek mboten sareh, niki sampeyan padha karo kula sebut iwak kecemplung ing wuwu, sulung mlebu geni. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Lho, kowe nyias karo aku. Kowe nyembe karo aku ngilani dadaning putra Prabu Tresna. Mboten. Kula niku mboten ngilani sapa-sapa. Ning kula niku apal karo wong Ngastina, apal karo Pandhawa. Pun mang bayangke Pandhawa niku ming 5 cacahe. Perang Bratayuda mungsuh wong 100, Kurawa 100 cacahe. Mongko ratune srayan Kurawa sing mbelani Kurawa pirang-pirang ewu Nalindra kabeh mati kabeh. Teng Bratayuda ming mungsuh wong 5 lho. Napa melih sampeyan niku ajeng males ngudi tuwuh kalian sedane Kang Rama mungsuh Prabu Kresna. Urung ketemu Prabu Kresna, ketemu Pandhawa. Ora coba. Napa mboten nyemlangi? Dipikir, Om. Ora mung maton, wah apa-apa kancur mati jeneng aku, mati jeneng aku. Rek nika didamu mati dhewe. Kancur apa-apa arep dipateni ora? Sampeyan ketemu Pandhawa malah cilaka. Pun apik sampeyan ngaturake glondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi katur kalian Pandhawa. Wong urip teng alam padang niku nuwun sewu apike sugih sedulur. Duwe dhuwit pirang-pirang miliar, duwe derajat sundo langit nek randi kanca kaya wong mlarat dhewe sak donya. Ning arepa cukup uripe sedulure akeh kaya wong sugih dhewe sak donya. Ngaten lho. Sampeyan bibiti peperangan kalih tiyang Ngastina. Kula nuwun sewu, sing repot kula. Sebabe dalak dadak golek silian bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo musung sampeyan niku. Wong sampeyan bakale mati kok nek musuh mriku kok. Ora, janjane kowe iki percaya ora karo kadidayanku. Percaya. Ning nuwun sewu, kadidayan sampeyan niku durung Paja-paja. Kang Rama niku kagungan aji Pancasunya reksakaning bumi. Pendhak Seda tiba teng Bantala urip meneh. Ning nyatane mungsuh Pandhawa, mungsuh Kang Eyang kentek anakal. Kang Rama, Seda niku lho. Sampeyan ora duwe aji, lagi duwe aji Lembu Sekilane glelenge Raja Majamak. Sampeyan niku lho.
Mangga kula niku emoh nek dak duwe aji lembu sekilan. Kok emoh? Eh malah paduro bojoku kok. Sebabe kayane kena ning isih sekilane. Boyong. Lho niku lho kedahipun sampean kudu iso menggale ora sak penake dhewe. Nek sampean ndhar aturipun Kertiwi ndu sampean didu karo wong tua sampean dhewe pun saniki mang penggale. Kula arep matur kathah-kathah matur apa anane nek diguku ya mangga nek ora ya terserah. Mangga dilanjut mangga mboten masalah. Ning kula tak golek ambulan. Nggo ngopo? Nggo ngangkat Ratu Gustimu kuwi. Kok nggo ngopo ora? Aku kudu piye kok? Lah monggo monggo mawon kula aturi menggale. Nek ndaratur kula niku sampeyan kudune sabar, nek sampeyan nuruti karo ati. Anggih monggo, kok wonten dawuh. Apike ngene. Saene pripun? Aku tak ngamuk nang Ngestina. Lah kok malah diteruske? Lho niku wis ngaturke apik-apik kok. Terus fungsine napa sampeyan ngamuk kula tak takon. Fungsine napa? Nek pancen ana wong tuwa sing iso tutur-tutur karo aku. Nek pancen ana Nayaka Ngestina, nek pancen ana Priyagung-priyagung Ngestina sing iso ngandani karo Prabu Sawarga. Aku lagi percaya. Yen men ucapmu, ucape Kertiwindu kuwi gawe goreh, gawe bingung atiku. Jroning bingung luwe becik tak cobane wong Ngestina. Lah, rak malah elek to, Lung. Wis, Jan. Ajeng dicoba pripun? Ada coba. Dicoba ning dituku lho. Ora meh dicoba-coba lecek. Dicoba kudu dituku ora sampe naik. Lho, ora usah sembrono. Meneng tenang wae ora. Ndut kendut aja nekat kendut. Heeh. Ngoten, kudune sampeyan. Wis peno, ora sampe melu. Sopo ketok? Aku arek ketok gawe geger negara Ngestina. Yen perlu tak tenani perkara iki. Yen ora ana wong tuwa, ora ana wong greng sing nuturi karo Sawarga, aku ora bakal percaya. Ning ana Priyagung negara Ngestina sing nuturi karo Sawarga bakal tak agem ngendikane. Nggih, niku ucap sampeyan dhewe. Yo, nggih, monggo kula dherekake sinuwun. Di lamun gak tuntutan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya oh tunanggono magawya glarira wang wang ana satra kanthet ngeyayet bringa sing ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen. Rambute wis werna loro. Wis mabluk ireng campur putih sapa? Nayaka Ndarawati. Satra ing garba Ruci Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Gag. Hmm. Sing mburi kae sapa ya, Gag? Kaya Raden Antasena. Anake yake. Heeh. Oh, lah kok padha bapakne. Kok beda karo anakmu?
Bapaknya cangkeme kaya torong kok. Anaknya bagusnya raja mak-jamak. Kok kayak bojomu selingkuh kok. Tak saduk wetengmu lho, iki ngurusi tekan ngomah iki ngopo to? Ming nyocoke kok. Masa nyocoke ra entuk. Sopo iki? Nalindring Tradu Trisno Prabu Sawarga. Sing mburi sapa? Raden Jayasena. Anak bapa Antasena. Oh, bener. Anake Antasena. Heeh. Gleleng kaya bapakne. Ha iya. Wis benengke wae. Sapa kuwi? Prabu Sawarga. Lho, nuntun kirik loro. Sabar lho, Gok. Karang Antasena iki mbiyen lambene ya elek ngono kae. Menungso e padake kirik. Kula menungso, Den. Weh, menungso to. Lho, cangkeme kok ambane ra jamak-jamak. Menungso serakah ngono kuwi. Jenengmu sapa? Kula Togok. Sing mburi kok cah cilik kok melek tekan setengah siji. Cah cilik wong tuwa. Kula wong tuwa, Raden. Jenenge? Kula Mbilung. Oh iya, aku wis tau diceritani karo kawula, kasatyan ngaran Dugumbala yen ana abdi jenenge Togok karo Mbilung kuwi kowe wae piye? Nggih. Wah, jan apik mbok tak tuku cangkemmu. Ampun. Cangkeme dituku ora le omong ngangge napa. Setyaki ana barat. Ayo pinggir, dalan iki tak gawe liwat wigatine. Pengen sowan ning negara Ngastina. Yen wis ketemu, satu wis sowan ning negara Ngastina. Niatku bakal ketemu karo Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang sapa? Kanjeng Eyang Dwarawati. Ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna. Ngelingi yen to aku iki anak Prabu Setijo Bomo Narakasura. Aku Sawarga anak Prabu Setijo. Kagiat risang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawono. Nggir mboten nginten bilajeng ngandika menika kula nuwun sewu. Wayah kula piyambak. Lho, utuh piye? Kula menika rayinipun ingkang Eyang. Kula menika gingking yang ing garpa rucipun Setyaki. Gingking Eyang menika sinuwun Dwarawati kula menika nderekaken ingkang Eyang menika sampun puluhan taun ngantos sak menika tasih nderekaken. Anggir malah kepasang yogya katujuh ing inu. Dene Kanjeng Antiko Raden Sawarga anggir Sawarga prapta wonten negari Ngastina. Monggo kula kanthi manunggal wonten negari Ngastina. Supados samangke kula sowanaken ingkang Eyang inggih menika Koko Prabu Dwarawati miwah ingkang Eyang Eyang Pandhawa. Piye? Apa anggepmu aku sowan Eyang kuwi mung bakal ngaut pepadane Kanjeng Eyang? Ora. Aku ora nduwe niat nyembah karo Kanjeng Eyang. Ning malah kepengin nugel janggane Eyangku Noting Dwarawati. Yen Eyangku wis tekaning pati war idak-idak sirahe nganggo keset mergo Eyangku wis nyedani karo wong tuaku Prabu Setijo Bama Narakasura. Wo, legandang dening aku kowe, Pak. Jar kandhani ngeyel nggir dawuhipun ingkang Eyang sampun ngantos wonten ingkang dipun pisakit ampun dipun piloro menawi sakit dipun rangkul rangkul-rangkul piye. Sumbare wis medeni kaya ngono kok. Arep nggo keset mestakane Kanjeng Eyang Dwarawati jotos mudar kowe. Kirike bubar kabeh kalu. Semangkean. Wong enom ngene iki. Bres-bres ngono. Wong tuwa kok kaya ngomong. Ora gek perang-perang. Mati dening aku dikandani ora gugu ayo Sawarga. Nek kena tak jom saranaris tak sowan kene Ngastina. Yen ora sing gedhe pangapuramu yen ana pidana saka wayah-wayah Pandhawa Sawarga. Tipo kantep bayu atmaja ngelingora risang. Ngelingora risang satriya Wiratantama. Iki kok kaget kok nang sirah ki ngopo? Karang sing jeneng kaget ki ya ora sengaja kok, Ga. Piye, ora nyemelangi. Kandhani ngeyel kok. Wong dikon nyawiji karo ning negara Ngastina kok malah
niatku ora bahas semua Prabu Jaya. Ada ita-ita sirae. Wah iya, watake Jayasena kaya bapakne Jotosi wae bres. Wah geger aku. Aku nganti nyemplung selokan nih kok. Ayo supaya ora kejotos Jayasena. Ayo anak Antasena iki nglelengi raja macam-macam kok. Gusti monggo kula atur yenget. Mangga Gusti mumpung anget. Kula atur yenget, kula atur yemut. Mangga Gusti mumpung anget kula atur ngemut. Emut kok ngemut? Emut Gusti. Monggo Gusti kula atur yenget. Gusti ampun ngados mekaten ajarene putra Setija Bumanara Kasra kok diantem Jayasena pisan kok ngletak. Kadek sayane teng pundi diketokke, Bos? Ora kan jur jepupung kaya ngoten niku. Ah, turu wae sanggon-gon. Ora ngawur iki ora turu pingsan. Apa? Pingsan. Pingsan. Heeh, ora eling kuwi lho. Monggo Gusti kula aturi enget. Ing titiprani mangan anak Anung Parijoto. Mbak lume mbak lamun mambeng. Oh, pripun? Pripun, Bos? Ora kaya le sumbar Kresna kan tekan ngene. Aiti-aiti asirae. Dantil nom-noman kok gletak iki piye? Hah. Sing mburi mau sapa jeneng, Kok? Jayasena. Jayasena iki to, anak Antasena. Niku bapakne padha karo Jayasena ndugal kewarisan ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Ning ambuhe kegila-gila. Mula Antasena biyen ora entuk melu Bratayuda, mergo nek entuk melu Bratayuda, Kurawa niku rampung ora nganti sedina mudhar kabeh. Niku tenan. Niku sejarahe ngoten niku. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Mula dinaiki bagian ngrampungi Bathari Durga karo Bathara Kala bar niku terus do racot do manjing kaswargan ora entuk melu Bratayuda. Mergo nek melu Bratayuda, wah geger. Lah kok nurunke Jayasena? Sampeyan kok ya dadak muni Kresna tak ida-ida. Ha kula wis krasa Jayasena terus tangane nyeketem sret. Kanten sinamu blus. Togok cemplung jugangan kula cemplung selokan. Jayasena, Jayasena sing arep mau nika keng eyang. Eyang piye? Nika Senopati Ndarawati jenenge Raden Setyaki adine Prabu Kresna. Nika keng eyang. Lho, nek ngono ka mau eyangku. Lah nggih, kok malah sampeyan nantang keng eyang Sinuwun Ndarawati. Aja kok Sinuwun Ndarawati niku ditantang, dirasani nek ngrasani elek konangan Sencaki. Remok wonge. Asli niku kula mboten garah. Niku pun bola-bali ngentutke raja kaya sampeyan niku jaman sadurunge Bratayuda. Niku jam 11 ngenten iki ngleleng. Tekane jam 1, jam 3:30 mati. Hata gak? Heeh. Asli niku nek mboten mati lakone ora rampung. Mesti mati. Niku kaya ngoten niku. Setyaki, Setyaki. Singa Mulang Jaya. Sapa kuwi? Jenenge Setyaki. Lho jenenge loro. Oh, jaman biyen jenenge pirang-pirang. Mboten mung Singa Mulang Jaya. Bima Kunting, Tambak Yuda, Wresni Wira, Yuyudana. Lho, pirang-pirang to? Niku wonge saben dina gelut, saben dina perang. Monggo kesenengane Sencaki niku nek perang. Nek ora perang sedina niku mesti pijet. Awake linu-linu. Sencaki niku, Sencaki niku. Mula Ndarawati ora tau ketekan mungsuh. Mergo Sencaki digdaya tenan. Nek sampeyan ajem-ajem kok ketemu yang sampeyan Sencaki. Pun niki tenan. Kukut jagat sampeyan. Sirna Margolayu. Mergo arep awake cilik, tangane kaya ganden wesi. Tiba teng sirah sampeyan tuk ngonten terus sirahe mletek tetek terus matane mendonong. Matane sapa? Matamu kuwi. Anu netra sampeyan karo juragan kok matak-matakku ora kesusu e. Lho ngendiku dulu nek Sencaki wis nggawa pusaka gada wesi ning saiki wis ora ana ga kok ora ana wis dijaluk dewa wong wis rampung Bratayuda kok ora nggawa gada wesi kuning biyen jamane Sinop gadane jenenge wesi kuning. Niku gadane ming sak lengan bayi. Niku ampuhe pol. Lho niku. Mboten kaya sampean. Sampeyan niku ratune cilik kok gadane gedhene ra jamak-jamak. Nek mlayu nganti suarane plok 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 plok. Godho kok hubungane ro mlayu.
senglek nang kene lho, Kak. Senglek nang kene medun. Ingo nek mlayu kutuk-kutuk-kutuk ngono. Kutuk-kutuk dengkulmu mlocot ora. Senengane kok omong waton ngucap ora. Togok, nun. Tak cobane. Tak cobane. Tak cobane pancen tak sengaja tak gawe geger. Engko yen ana piyai sepuh sing ngandani karo aku manut. Ning nek perkara iki mengko dadi rame tak dadi rame. Nggih, ngatos-atos. Kula pujek-pujekke lepaso parane jembaro kubure sampeyan. Waduh urip kok waduh. Aduh. Waduh mati aku. Waduh aku setengah mati aku. Siaga dewa Banoro. Waduh abang bayi. Kok nun. Woi aku sak ngerti kedoamu.
Ketok wis mesti menggak karo aku yen ku bakal ngraman negara Ngastina. Ning jebul saiki ketok lorek ing atimu. Kowe janjane bolo karo aku, kowe manunggal karo aku ning atimu ning Ngastina, ya to? Atimu ning Ngastina. Mengkiri yen. Sampeyan kok nyalahke kula dasare apa? Dasare ana nggon jembar kok kowe nibani karo aku. Kowe ndem-deman karo aku. Kowe dadi bane wong Ngastina. Mangkiri yen. Wong tiba karo wong niba niku beda. Nek niba niku disengaja, nek tiba ora disengaja. Ora disengaja kok bener. Ora disengaja kok bener. Lho niku wong tuwa lho. Sampeyan kok blablablablak mergane kowe ngene lho. Walah. Togo kedan nang greng-greng aku iki lho. Wes. Wah, cangkeme mumpluk. Mumpluk kandhane ngayel ora. Wah edan, wong Ngastina gotong royonge apik kok. Nggih. Sayuk rukun dadi siji. Temandang karyawe ewang-ewangan niku wong Ngastina. Niku nulat karo mbah-mbah nimbiyen, bapak-bapak nimbiyen. Kok sik milung nendi? Modar. Modar piye? Klitah-klitih konangan wong Ngastina diantem sirahe pisan pecah dadi papat modar. Tolong sawangen. Sawangen aku. Iki malah ngomong lho. Gayeng tenane. Wah, aku ndelok saka dhuwur wit jan jos. Jos piye? Ratu Gustimu ketemu Sencaki nyoba Sencaki. Sencaki diantem pisan gletak. Sandak sirahe diantem tangan tengen dies kontal. Ratu Gustimu Prabu Sawarko joget nandu nang. Ruh rampung guyu antem cangkeme terus Sencaki tembel. Aku saka dhuwur wit modiar. Klekar. Ratu Gustimu, iki Ratu Gustimu kok tok modar-modarke. Lho, wong mboten iki bebas. Bebas aku arep seneng karo sapa iki bebas aja diwengku kuwi hakku. Ah iya. Sencaki candhak Ratu Gustimu candhak saya jebles ke lemah. Dies balek ke rono antil cengkel. Dies bagus. Ratu Gustimu endo sek ngerangsang sirahe Sencaki. Tangane Sencaki ngendi? Sit. Membanting cies. Langsung candhak sirahe antilnya cies gejlek gon dengkul. Cies satu gejlek gon cies. Ora ndelok kok apik tenan, Gok. Iya, iya. Iso, iso. Ah bareng ngono. Wes. Ngantem wis pokoke sarwa kalah. Sencaki ngepruk raine diek candhak sirahe nganggo irama kendang. Tungget tak gentung gabrus. Ratu Gustimu kontal. Jayasena. Heeh. Anake Antasena. Brubut. Ratu Gustimu tiba bruk candhak sirahe tungget tak gentung brus. Kontal. Terus ana wong sing saka ngantariksa sapa ya, Gek? Anake Gatotkaca sajae. Sapa? Gatot Sipo. Wudu. Sasi Kirana. Sasi Kirana cumlorot sur. Nyandak sirahe Ratu Gustimu antil kok kaya wong uyuh. Cerewet kowe menengo tak critani. Iya. Candak sirahe kok antil nek bres. Sing terakhir nom-noman ning awake kaya ditato sisik. Anak Antarja. Sapa kuwi? Antar-antar cilik. Danurwenda. Danurwenda nyandak cek antil dies. Kowe lagi nglinting udut. Candak lambemu geret medun kowe wis aku wis batin modar cah kae. Tenan brus suarane mak. Ratu Gustimu tiba brek kowe tiba nibani desa. Kowe aku ora ketemu sapa-sapa. Aku menek uwit tok medun terus nyanyi tulung sawangen. Mergo sobatku do ambyar kabeh. Wong edan. Mundur ora. Kandhane apik-apik kok nyawiji kok ora gelem. Malah sajae arep nyoba wong Ngastina cobanen. Iso ngalahke karo wong Ngastina. Bumi langit tangkep. Kandhane ngeyel. Buayi wingi sore arep menang karo wong Gerang. Kowe syukur kowe. Sencaki nek pun ngonten niku nesu nggih, Den? Iya. Nggih. Kandhane kok ngeyel. Jotos mawon. Modar. Ndara Sencaki sepeleke.
Niki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene nika ratu nika. Nggih niku sing ojo-ojoki. Malah ngece, malah ngece. Tonyo mawon. Ora usah melu-melu. Mboten kula cah cilik kok, Den. Gimana kok pucet semua? Pulung gelon opat kok mblekane watu bilung kuwi. Piye kalah kok arep ngembleki watu? Mula ta kula wis omong aja sok nyoba karo wong Ngastina, mbebayani. Ning sampean ngaya ya, Gek. Ayo. Ning aku aja mbok katut-katutke tolong aku ora ngojo-ojoki kok. Ya sari engko sing bar iki ora. Yo. Kowe arep gawe geger Ngastina. Wih lah iki rung tak ojo-ojoki kok wis nunyur sithik. Dene ku Ndara. Ndara Jayasena. Lho kok ngerti aku? Sampeyan iki kerep mlebu koran kok. Lho apa iya? Nggih, ayo satriya terkenal kaya. Oh ya syukur sok maca kowe. Maca. Kula fan e. Oh iya. Pun tonyo mawon. Kisah-kisah iki wong kaya mau ngaku wong. Wong. Sapa iki? Niku dukune niku lho. Kuwi dukune to. Wong lho malah gemremeng ta. Tonyo mawon. Ora usah melu-melu. Mboten. Ngates-ates nggih, Den? Yo. Cah cilik mung malah remuk ndase. Mboten. Wah, milung bungae kok milung bajeme. Sambar gelap modar. Iki engko nek sing teko saya akeh saya remuk lho kowe, Gak. Tenan. Luar ataya kowe. Wis kowe saka dhuwur iki anak Gatut Kaca. Raden Sasi Kirana. Nggih ta, Den? Iya. Nah, kenalan, Den? Iya. Kowe sapa? Beri Prima. Wah, oh, artis suwe kuwi lho. Ayo jamanku kaya. Sawarko. Nggih. Bali ora. Pun kula kandhani mboten purun. Niku, tenan. Sopo? Adine Sawarko. Sopo? Sawarki. Adine. Lung. Ngopo ngono lho? Weh, malah ngece, dugang mawon. Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok nendang. Apa anggemmu aku ora ngerti, kowe balane iki kok. Senenge ngojo-ojo karo dulur-dulurku ya ora. Sing adil. Piye? Keneng e. Asem. Gek sirahe cilik dislacak karo Danur Wenda mak kluthuk ngono. Rasakno kowe. Tak rasake dhewe, ora rasake kowe. Edan bocah ngene ora jamak. Kok nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Siung iki tak watek. Sapa sing maju Ajokot? Nek sing maju Setyaki, Ajokot mati. Oh, lampuh ngono kok, Lung. Wis lah elok. Sing maju Jayasena, Ajokot mati. Sing maju Sasi Kirana, tak Jokot mati. Edian. Sing maju Danurwenda, tak Jokot mati. Sing maju Pepunden Ngastina Prabu Puntadewa, tak Jokot mati. Raden Werkudara, tak Jokot mati. Raden Janaka, tak Jokot mati. Kodhok, tak ora. Ora doyan aku kodhok. Mbok menawa kok tapusi tak kira nek kodhok ra cocok mati aku goleke saiki. Goleki kodhok kerok men keracunan. Ora edan ora. Minggir atibane pusaka uga ngatos-atos. Yo, minggir. Yeah.
Kowe nek ngalem Setyaki entek amek orang golek, nyatane cokot pisan glecak ora ndek nyowo. Kuwi deloken kuwi. Iya ya. Iya. Aku sengit anggere pendak-pendak kowe iki mesti ngalem mungsa ning ngendhake ruwang. Saiki tontonan. Kuwi tontonan kuwi. Kuwi modar, menungsane modar, tak cokot mati. Iya. Gagah aku, gagah aku. Panggri nganti ngomong-ngomong megah aku. Lha wis weruh. Lho tak cocok-cocok iki men, kowe iki weruh. Matamu ambane ra jaman ra tau weruh. Hui, sawangen. Ya wis moh aku. Moh aku ya ya ya. Yung-yung, yo sencaki kok ya. Ming sak cokotan kok mati. Lung. Heh. Mrene ya. Ada apa? Sencaki mati. Wela. Lakone iki apa? Kok lakone apa Sencaki nyatane mati? Kuwi ora mati ning nata ati. Nata ati piye? Kesel ta wis tuwa leren sik etok-etok mati, nek napase wis balik meneh. Ratu iki apike tak kapakne, terus dukune iki apike tak kapakne. Wonge gletak ora ambegan. Wonge gletak ora ambegan. Mboten ambegan iku wis biasa. Sencaki iso manjing droning banyu suwene 3 dina tanpa kanggo mentas. Niku wis biasa. Lho, apa iya? Nggih. Ning nyatane lak cokon mati. Mboten mati ning nata ati. Mati. Urip. Mati. Urip. Kaya aja ngeyel. Aku sengit nek karo wong ngeyel. Kok nek ngeyel ngono ngerti omah ora sa melu. Ana bali ana. Lho, wong kok nersu. Wong dipenemu dhewe-dhewe kok nersu. Niku urip mati. Urip mati. Urip totoan. Loh. Nantang totoan karo aku. Lek wani kok. Nek mati piye? Manut. Tak pecah sirammu. Nderek. Nek urip? Manut. Tak gajul? Iya. Dadi. Wis ben. Pecah sirahe mbok emen. Ning Sencaki kok yaene kok mati iki lakone apa? Kok ya le anu gampang men melu brata yuda we dicokot buta gede-gede ra mati kok mung dicokot siung sak menoh kok mati. Mati ya lung. Urip ya kok. Mati ora ambegan. Rasah cerewet totoan iki. Lho. Nantang aku wani. Oke. Nek mati manut tak plotot petengmu. Iya. Nek urip manut tak betot. Iya. Dados. Suwene dadi ati murung tau betot kowe kok. Ya mengkari ketrima apa ora uripe mbilung. Nek Sencaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Sencaki urip gajul juragan betot sedulur tua. Aga mung tekan semono to, Den. Satriya pengpengan kok mati iki cara ngendi? Nah, aku ya ora bakal Sencaki kok tekane mati. Ning ya mengkari gumantung bejo awake apa ora nengane. Ngopo kok cengesan wela nembus patang nomer. Patang nomer dungul mlocot kowe. Ora edan lung. Noleo, noleo. Ora. Wo. Ngopo kok? Mang noleh. Loh, Sencaki iso urip. Ana dewa welas. Ora minggat kene markane patimu. Mas. Ngopo? Nglunasi. Kowe dian gajul tenan. Nggon garese. Ya men kok ya. Utang kok. Kene kok. Aja. Sak betotan kowe kalah lho. Aja. Kene to wis tak kei wedi tanganku. Ndak lunyu wong kowe iki ra tau salin. Ngelengo. Tanggo narik kok nek mung plurat turu tenan kaya nyekel welut. Aja wowo kene to. Iku ora brisane sarung kok dibiak-biak. Ora edan lung. Kene to sak betotan. Ning makluk ngono terus wis. Padahal ora loro apa? Kok tambah to apa? Ora. Wegah ora. Kene to. Den, Ndara Sencaki niku, Den. Mang stop niku, Den.
niku dan nah matur suwun. Yo. Makasih. Yo. Tolong kon mlumah sisan. Mlumah. Nun. Mlumah ora mlumah lah antem sirahmu pecah dadi telu. Mulung ngono lho. Nyo. Kene ya pasrah kok. Dekno mau kipo-kipo. Ora aku mung arep bedhot tilatmu kok, Gok. Es lega. Oh, boleh kalah kau boleh lo. Oh, kau boleh kalah kau eh. Oh, kau ni kekok lagi. Iye. Ya kekok iye. I kekok lagi. I kekik sah sen diketok sobo. Kekok. I kekok. Oh, kekok. Oh, di betot. Oh, kau boleh kalah. Aku begini kau boleh. Setyaki, yo cuma pintu penungkan ayahku, Sirnano. Mulu maju, lekani katil. Ki mlayu-mlayu. Iki kasinggihan mekaten. Gagal mremban. Eneng ngowo. Apa pancen ana menungsa kang bakal gawe geger negara Ngastina? Apa pancen ana turas sing musuh sing bakal gawe rame negara Ngastina? Bagian dadosna ing kawiningan wayah paduka piyambak. Lho, putuku dhewe piye? Iya menika putranipun Anggir Stijaba Manara Kasura. Anggir Sawarka ing ngamuk punggung Suratamta Hanir Baya Nirwikara. Kepengin gendak si koro utawi malesku dituwuh loro wirang sedanipun ingkang rama ingkang dipun ancam inggih menika ingkang rayi Koko Prabu Sri Bathara Kresna iblis larat panas maning jajalanan ora ninggal wetekane sing gerang Sawarka iki mbahmu Nata Mandura Prabu Baladewa kaya bocah cilik. Sawarka. Iya, dasar para nyata. Iki sapa? Lek nomer imanmu gantine gobokmu. Hm? Kowe iku durung nyembah karo aku. Aku Pandhita Cemara Sewu, Begawan Suriganata. Tilas nalindring Mandura Prabu Baladewa. Aku mbahmu. Aku eyangmu, aku kadange tuwa Yayi Prabu Ndarawati. Ya mbahmu. Ayo, kowe manunggalan ning Negara Ngastina. Kowe manunggalan Negara Ngastina. Aja gawe geger. Kowe gawe tentrem, aja nulat karo gerangamu. Aku gelem manunggal yen Ratu Ndarawati wis nyembah dramaning Sawarka. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Yen Nalendra Ndarawati nyembah dramaning Sawarka piye? Kowe akon mbahmu sing nyembah dramamu, menungso apa? Gage Matno Sastra Jendrawuh tekenan Jaya Kaya Semayo. Saya utang arep sekti mburi. Kurang gaman bedati kurang sekti Meghurwa. Kowe iso ngalahke yang muing Cemara Sewu sasane Sandra Langit. Kowe kena dikandani ora? Kowe kena dikandani ora? Inggih. Inggih piye? Nek kena dikandani kowe tak culke. Nek ora tak kandani, gunane apa aku? Kudu ngopeni karo menungsa sing wis ora ngerti kebat. Menungsa sing ora iso dicarukon.
menungso-menungso sing wis ora iso dijak tentrem, ora iso dijak rukun, wajib tak ilangke nyawane. Iye, Kanjeng Eyang nggih. Nek kowe gelem tak kandhani, kowe tak culke. Inggih, inggih. Gelem ora? Iye, purun. Janji kowe tak culke mlayu aja tak kandhut tak oyak ngendi ketemu tak gretel nang golo ndasmu kowe. Inggih. Inggih. Wis tak kene. Ayo kene. Lungguh sing apik. Inggih, Kanjeng Eyang. Bolo Diwanarapati Tuwinares Tuwinares Swara Kresna Kalangkung Kalangkung tresnaniro marang Dyah Banon Cinawi. Sawarku wonten timbalan ya. Mesine kowe kudune ngerti. Inggih. Yen to eyangmu ing Darapati kuwi ngarep-arep sowanmu. Mergo yen to eyangmu ingkang disiki sowan ana ing Traju Trisna sayekti ngilangke marang derajating eyangmu. Nggih, ngaten. Lah kok dadi kowe malah gawe geger iki sebabe? Nyatanipun wonten ingkang munjuk atur kalian ingkang wayah pun Sawarga. Bilih sedanipun Kanjeng Rama Sawarga menika panjenenganipun jarak dening Kanjeng Eyang Durawati. Krana Kanjeng Eyang Durawati menika mbelani dateng Kanjeng. Inggih menika Paman Samba. Kusik, kusik kuwi ngawu gawar ngawur. Kuwi kleru. Saksine Werkudara iki. Iki ya eyangmu Banjar Jungut, biyen papan kasatriyane ya Dipati. Yo. Anane perang gedhe Gojari Suta iki pancen wis pinesti dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Merga perang gedhe iki pinirang dadi 12 cacahe. Ing kasembadan wis tekan angka 4 ing lagi wae rampung ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kuwi perang donya, ora bakal iso diselaki kinodat dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Werkudara iki kelangan anak, kabeh mati nang Bratayuda. Inggih. Janaka eyangmu kelangan anak, mati nang Bratayuda. Inggih. Jroning Gojali Suta pancen pinesti bapakmu kudu manjing alam kasuwargan, wonten ingkang iso nyuwargake bapakmu, ya kuwi ming eyange dhewe. Nalika semana eyangmu ing Darawati paring dawuh, lawan eyangmu ing Mandura aku, nalika semana aku isih dadi ratu nang Mandura. Aku ya kelangan wisata tekaning mati ana ing Gojali Suta. Inggih. Nanging aku ora getun, aku ora gelo, mergo pancen kuwi wis pinesti dening panguwasaning Gusti. Pancen kudu mengkono lalakone. Lan mung tekan semono tulising kang padha mati ana ing Gojali Suta, klebu bapakmu. Eyangmu Darawati nalika semono paring dawuh, Koko Prabu sampun boten saketipun selaki malih. Menika Gojali Suta dumados tumuli perang gegempuran antaraning Traju Trisna lan Darawati. Inggih. Nalika semana pancen bab eyangmu ora niat mateni karo bapakmu. Akeh sing padha cerita. Murka wong atu Apustija Bhoma Narakasura nitih Yai Wilmuna. Gegancang ana ing Dirgantara kekablak laku ning Wilmuna. Eyangmu Darawati nalika semana duka penggalihe mergo ora kok perkara bapakmu ngene wis moteng-moteng karo adine dhewe ya kuwi Samba ora. Nanging mergo bapakmu wani karo pamanmu ing Madukara. Wekasan muntap penggalih Kyai Prabu Darawati. Ngisih senjata cakra. Senjata cakra kena dayaning Kyai Pratanggapati ya srengenge kumelap nganti bawur paningale Wilmuna kliyang-kliyang kekalangan. Playune oleng nabrak senjata cakra dadilan patine Wilmuna karo bapakmu. Critane ngono kuwi. Mengaten yang yo. Wah, Sawarga. Aku sing dadi seksi yen nganti goro ucape bolo dewa yangmu. Aja mung kowe sing bakal ora trimo aku sing ora trimo dugangane. Kowe iki ngopo kowe iki? Ora ana apa-apa kok melu dugangi. Kowe iki rumahsaku saya tuwa kok gawe perkara terus karo aku.
Wah, nyatane kaya ngono sing dumadi. Waduh, Kanjeng Eyang. Menawi telu mekaten kula nyuwun ing samudra pangasami kelilan ana kula manunggalkan para Pandhawa. Bagus, bagus kuwi sing tak karepake. Nadyan bapakmu iki pambegane kaya ngono nanging yen bisa kuwi aja niru karo pambegane bapakmu. Lho iki, ngestaken. Ayo, tak kanthi Manjeng Nagara Ngastina. Monggo kula dereaken Kanjeng Eyang Balarama. Goblok. Dikandani sak nyatane malah manunggal karo wong Ngastina. Walah gagar wigar. Nggonku ngurup-urupi atining Prabu Sawarka. Dan yang suwela wonten dawuh paman. Aja kendha, aja kendhat. Nggone tansah gawe bebudhek negara Ngastina sarana nabok nyilih tangan. Yen perlu kudu golek turasing Pandhawa apa Kurawa sing iso diapusi kaya ngamuk nang negara Ngastina. Sewawi kula dherekaken paman Pertiwi. Kalanggawan agelar pandhan muncar tinon lir kekonang sorem sorot titan padang kong kong enten apa londoro sampean kok ketinggal mandap saking pertapan Sabto Warga. Ketingale sowan keng Eyang. Penemban Matswapati nggih penemban Durgandana. Kakang Semar. Puruhaniro ngakang. Sayutine jroning praja Ngastina iki mawon ana pirembugan ingkang wigati. Wigati pripun? Sumurupa. Lamun Nyai Prabu Kalimataya wis pantok pepuntan ing tekad nggone bakal lereh ke Prabon lengser saka dampar. Lah kok ngoten? Mongko durung suwe anggenipun lenggah dampar kok andang-andang dumadakan kok terus lereh ke Prabon. Walandur sinten sing gumanti ndara? Sing ajeng dados nalindra teng negari Ngastina sinten, Den? Wah, kula mawon apa, Gus? Gus, kowe iki wong batur kok kula. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Jumbo kan ngendikane kewangkane Kaputra duk nalika semana maring dawuh kelawan panjenengan ingsun lamun Nalindra Ngastina ora ana ning kang kuwawa lenggah dampar kejaba mung ing wis kedunungan Wahyu Ratu mongko wayu ning kanalindran rinasuk dening sawarga Abimanyu mula ora ana le kejaba mung putu Madukara ya putu Mbana Keling ya kuwi si Parikesit nanging gandeng Parikesit nalika semana padha dadi pirembugan umure nembe 14 taun. Mula lenggahing Parikesit bakal pinangku dening eyange ya kuwi ing Grojokan Sewu. Ya ing Semara Sewu Kakang Premban Curiganata. Kakang Semar, nek ngaten kula nggih nderek sekethi jumurung. Nek pancen pun ngoten ngendikaning Sinuwun Ndrawati nggih kedah dipun leksanani merga sampeyan sing entuk weling saka Nerada pukul pukulun merodo sinuwun iya pancen mengkono Kakang Semar mula Kang Soko kuwi ayo digelak lakune prapteng nang negara Ngastina bareng lawan aku Kanjeng Eyang Matswapati putuku Parikesit apa dene Kanjeng Eyang Utari ngoten to Den iya Kakang Semar Semare koden prayetno
samuri res eko balik pong titiani gondoyani trisunya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti panjen kaya ngoten awiden kula dherekaken ndak dados pengantu antuning sinuwun Prabu Kalimataya jumujung wonten negari Ngastina. Ayo Arjuna wonten maring adawu ora tono tindak eyangmu, ayo digelak lakune prapteng negara Ngastina. Monggo kaka Prabu kula dherekaken Kresna sinayang manggulung mintonaken gelap katon lurkin saking risang mawe gandrung sabarang katulukir moyak mayik saking dias baliwur datan kamu selampain notun durwati sumawono satro yang bono keling Raden Arjuna tuin panemban matsuopati miwah ingeng mayang nenggip Raden Parikesit datan kantun ingeng ibu Kanjeng Utari Lelu mampa minggar gomedun jurang datan kawuso nedelu mampa kocap lampaing jejoko kali nenggih wirat moko miwah wisantoro atma janing bambang irawan tuin bambang wisanggeni naliko semantening cipto arso amriksani jemenengan wonten negari Ngastina. Laruto saking godho sang guru kula yen tandurso yen tandurso sang diamangku utama misantara wiratmaka piye oh sawetara nggone aku lawan wisantara lumaku ing mengajab prapting negara Ngastina jroning lumaku sak tenane ana bab ing bakal ndak kandhake marang kowe Wisantara. Lho. Bab apa? Wiratmaka.
ngerti yo. Nalika aku pamit Kanjeng Ibu Titi Sari, yo kuwi garwane sawarga Kanjeng Rama Irawan. Kanjeng Ibu paring dawuh kelawan aku, Wiratmoko malah kepasang Yogyakarta jeweng ngene. Dene yen kowe bakal kepengin nonton wisudan Negara Ngastina. Ngerti yo, ingkang kawisuda mau tanoroli kejobamu kadangmu dhewe sabab ala tanpa rupa wong atuamu Bambang Irawan Raden Irawan kuwi putrane Raden Janaka. Dadi upama aku tekan Negara Ngastina mengko dawuh Kanjeng Ibu supaya didhawuhi nitik menyang endi Kanjeng Eyang Arjuna. Yen bisa ketemu malah aku pengin ngaut pepadaning Kanjeng Eyang Arjuna Wisantara. Oh sik to, kowe nyemoni aku to. Nyemoni kowe piye? Ora tembungmu sing akeh-akeh mau kuwi janjane tenan apa menyemoni aku? Lah kok dadi aku nyemoni karo kowe lire piye? Kowe tak kandhani. Nggone kekancan awake dhewe iki wis sawetara suwe. Nalika aku pamit karo Kanjeng Ibu Kencana Resmi garwaning sawarga Kanjeng Rama Wisanggeni. Ibu Kencana Resmi ya paring dawuh kelawan aku. Yen to sejatine aku kuwi wayah Raden Janaka merga wong atuku sawarga Bapa Wisanggeni kuwi anake Raden Janaka. Kowe arep nyemoni aku ngono to kowe? Kowe pamer dumeh kowe iki wong pinter iso maca atiku. Lho, ora. Ora Wisantara. Panjen keporo nyoto aku kuwi wayah Raden Janaka. Lho kok sik? Lah nek kowe iki wayah Janaka, aku kuwi ya wayah Janaka. Lah nek ngono, kowe kan aku kuwi sedulur kakean Wiratmoko. Ora ta. Ngira lah kok jebul padha-padha wayah Raden Janaka. Wah. Malah seneng atiku dene aku ditemokke karo sedulur. Yo Wisantara semono uga aku ya bombong. Yen ngono aja nganti kesuwen. Ayo padha digelak lakune. Prapta ning Negara Ngastina. Goleki Kanjeng Eyang Janaka, ngaut pepadaning Kanjeng Eyang sarta ngaturake sembah lawan Kanjeng Eyang Janaka. Yo, aku mathok karo kowe wis Wiratmoko. Ana pawongan nyegat karo aku, Kose. Aku tak takon karo kowe cah bagus. Wong loro nlonjong botol akumu dalan iki pener anjuk marang Negara Ngastina. Kowe kuwi sapa? Takon karo aku Wisantara. Anake sawarga Raden Wisanggeni, ibuku Kencana Resmi. Takon karo aku Wiratmoko, putra sawarga Bambang Irawan. Ibuku Dewi Titi Sari. Niatku bakal tekan Negara Ngastina sepisan. Nonton wisudan Ratu Anyar ning Negara Ngastina. Angka loro aku pengen nyembah karo eyangku ya kowe Eyang Janaka. Lho. Kowe iki putune Raden Janaka. Iya pancen kaya mengkono. Oh lah dalah anakku dhewe kowe putune dhewe. Wisantara Wiratmoko ora nyono babar pisan. Lah kok jebul ketemu putu-putuku sing tak tresnani. Lho ora kowe iki sapa ta kowe? Kowe kuwi sapa? Aja ngawu gawar ngawur. Moro gage setitikno. Yen kowe kepengin ketemu karo mbahmu Janaka ya aku iki Raden Janaka. Lho. Omong kowe iki Raden Janaka? Iya. Lah kok dadi Kanjeng yang nganti tekan kene mongko mesti no lagi ana wisudan. Wisantara Wiratmoko. Ora nyono babar pisan jebul luput cinatur. Putuku pari kesit nadyan yuswani lagi 14 tahun bakal disengkake ngaluhur. Lan ngerti yo dina samengko pari kesit wis lungguh dampar ke Prabon ning Ngastina. Nanging ora kanyono-nyono jebul malik tinggal pambegane putuku si pari kesit ketitik saploke dheweke dadi ratu. Kaya-kaya ora ikhlas lan kaya-kaya ora lila yen to ketunggon wong tuane Pandhawa. Bekasan kabeh wong tuane Pandhawa ditundung lunga saka Negara Ngastina. Klebu aku mbahne wae
ditundung lunga saka negara Astina aja nganti ngucik ke prabone Astina. Wah, gelo atiku nggil. Gelo atiku. Ing ngatasé aku kuwi peputu wujuding parikesit, ora nurat karo pambegane mbahne, nanging jebul watake angkara budine Candala. Malah kabeh nayaka-nayaka negara Astina padha disingkirake, diganteni nganggo nayaka-nayaka pilihane putuku si parikesit. Wah, lah wong apa kaya ngono kuwi parat. Nom-noman ning bodho nadyan anak Janaka ning cubluk cingkrang ing nalar tuna ing budi. Kowe ora ngerti nek tak du karo gerangamu dhewe. Ayo ampiak awur-awur legane atiku. Moro Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tinggah ing mungsu ing Pedro dalem jroning lumaku pikirku rumangsa bombong liripun jebul oleh ku napake prihatin kelawan anak putuku dina samengko wis katon pendak-pendak ku tak kanthi sobo ngalas pendak-pendak tak kanthi sapa ngendi. Ardane endi rong bubar kok do medun dhewe-dhewe kuwi. Boyo wis dinengke wae kowe iki ngopo to ora. Sampak iki wis ora ana sindenan kok isih. Wis ben ardane endi? Aja nguyuh to, melu ah. Aja. Melu ora. Nggonku napake anak putu wis kelakon. Nadyan anakku sing tak tresnani Abimanyu kapuping Rono Madyalaga. Nanging arum mangambar asmane anakku. Lule-lule bareng Abimanyu duwe anak ya kuwi si Parikesit. Ora kanyono-nyono jebul Parikesit ingkang tinuding minangka nyambung sejarahing para Pandhawa. Hah? Sing jeneng wong prihatin iku ora kok dienggo awake dhewe kok, Den. Mrucut kamuktene awake dhewe, muga-muga anak putune do mukti niku wong sak beneri wong prihatin niku wonten niku. Ora kok prihatin dienggo awake dhewe mboten. Upama kula niku nglakoni poso, kula nglakoni prihatin, kula ngarep apa broto. Niku sing tak tembung ya, nek iso dienggo awak kula, nek ora iso dienggo anak putu kula. Ngoten niku kaya sampeyan. Iya, sapa kae Petruk? Pundi? Mubang wangaruna atine trane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ana nom-noman loro lagak lagune. Iki sapa Petro? Duka. Sapa go? Ora ngerti aku menteleng mripate. Ayo sajake wong su iki, nesu iki. Sapa kowe wong enom? Bocah kowe ngaku sapa? Tepungake, aku Wisantara. Wisantara saka kendi? Aku Wisantara, aku saka Pertapan. Ya kuwi Pertapan ing Kanjeng Eyang Dewa Kartika. Pertapan ing Kanjeng Eyangmu Dewa Kartika. Iya, ibumu jenenge sapa? Lho kok dadakno se ibuku barang sing mburi sapa? Aku Wiratmaka. Saka ngendi? Saka Pertapan Yasarata. Ibuku Dewi Titisari.
bapakku Bambang Irawan, bapakku Raden Wisanggeni. Aduh, putuku ngger. Kosek, ora ngerti kentang kuwi mrene lakon lah kok dadi aku diren. Rangkul kok kowe nyebut putuku. Ya aja ngawu gawar ngawur Raden. Teko kowe nyebut kadangku Wisantoro kanggo cebutan putuku. Putuku nggir wong bagus kowe tak jarwani. Wisanggeni kuwi anakku, Bambang Irawan kuwi anakku, kabeh wis ora ana. Dene dina samengko Janaka ketemu karo Turasing Wisanggeni lan Irawan. Petro, Nun. Iya anak Wisanggeni. Wah, lah bener mulo kok. Praenane kok persis ya, Gong. Heeh. Sing mburi nika anak Irawan. Wah. Edan. Anak sapa? Sariawan. Oh. Irawan kok Sariawan goblok ora. Kowe putuku kok sik kowe aja ngawu gawar ngawur. Kena ngopo kowe meso ora percaya? Mergo aku wis ketemu karo mbahku. Lho, mbahmu sapa? Simbahku Raden Janaka, malah ngandhake nek simbahku Raden Janaka dituntung karo Parikesit Ratu Anyar Negara Ngastina. Nggonku mlayu-mlayu ki mung ketemu karo Kawikesit. Ing atase disengkake ngaluhur, dimuktekake kok ora gelem ngayomi karo wong tuane. Malah mbah-mbahne ditundung, mangriyen, mangriyen. Wah, pancen ya sakniki niku trusap rusup ana pengkhianat. Kula aturi nggih, Den. Niki kengeyang, niki Raden Janaka nggih niki. Nek ana wong sing aku Raden Janaka niku ning ngajeng ngedu karo sampean. Wisantoro, aku mbahmu Janaka. Nggih. Ora kowe iki sapa? Lho, kula niku Om. Om sapa? Om Pimpah. Kula abdine Ndara Janaka. Ndara Janaka niku ditutke ponokawan papat cacahe siji Semar, Garek, Petruk, Ali Bagong. Nek ora ana Semar, Garek, Petruk, Ali Bagong niku dudu Raden Janaka. Niku mong sing aku-aku bertek men kepengin turase Ndara Janaka niku do ngamuk ten Negara Ngastina. Mergo sakniki niku bar Bratayuda. Turune Kurawa iso akeh, turune mungsuh isih pirang-pirang sing kepengin bebutek banyu bening Negara Ngastina. Ngene ya, Mas. Kowe tak omongi, kowe nek ngeyel kuwi engko mungsuhe Udu Janaka ning iki. Gurune Raden Janaka. Sapa kowe? Lim Swekeng. Ora ngawur, Gong. Lim Swekeng. Pemain bulu tangkis. Waduh. Kleru we. Kleru, kleru ora. Yen ngono apa bener? Kowe kuwi Simbah Arjuna. Yen pancen kurang percaya munggah ning kayangan, takono para dewa. Yen nganti aku ngapusi aja lono uripku ning alam padang. Wah, adalah eyang, eyang sembahanku. Wah, ya persis bapakne tenan ya. Oh, adalah eyang sembahanku. Persis Ndara Wisanggeni. Wah, seneng aku ya karo Ndara Wisanggeni urip meneh ya, Gong. Ya ora. Wo. Mbok kompak to, Le. Mah. Tepra kompak kok. Kowe rak duplikatku to. Ah, telek. Duplikat-duplikat apa? Ayo. Yen mancen wis padha ngakoni yen aku iki mbahmu. Wisantoro. Apa, Mbah? Wiratmoko wonten dawuh Kanjeng Eyang. Ayo, inggal budhal ning Negara Ngastina. Ngestreni sedulurmu lanang gone dadi ratu ning Negara Ngastina. Ayo, eyang tak derake. Monggo eyang kula derekaken Kanjeng. Ngawur-awur-awurahen tengarane ngajurit Gong Maguru Gong Soto Tekoyo Butula. Wah, lah canom-nom do goblok-goblok. Ketoke kaya wis
kepangan omongan yang kerti windu nangin bareng ketemu karo mbah nih tenan wah wah lah kok dada ono Petruk ono Bagong mulai so dibuktekin ento mbah nih Wisantoro lan Wiratmoko yo kae wah lah tera yo ya orang mau mandek tekan semene kerti windu lekane ngatiku Teng mandam sumulo hamadang ijroning pasarian ngenangi wadono katon remu remu kalingan ngangreng sang diamanah engkung nyuwun pangapunten menawi dipun keparengaken kula badhi nyuwun dhawuh menika sinten Poncok Sumo teko waduka sampun periksa dhateng kula ya mergo aku kepernah wong tuamu dhewe. Aku kuwi pamanmu. Aku putra ing Plasa Jenar, putraning Kanjeng Rama Harya Suman ya Harya Sengkuni aranku Kertiwindu. Paman Kertiwindu ya pancen mengkono. Wonten wigatos menapa paman dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta merpeki dhateng keng putra Ponadipati Poncok Sumo. Poncok Sumo wonten timbalan. Kabeh jagat iki wis padha nekseni. Yanto sira iku wayah Nalendra ing Ngastina Prabu Kalimataya. Kowe anak Pancawala, mongko bapakmu wis ora ana. Tumule diparingi negara Ngamarta ya negara Ngastina. Agelar Adipati Pancakesuma kasinggihan mekaten. Pratakoning mapan kene wing bakal benerke barang sing bengkong, jejeke barang sing wis mlengkung. Babakan perkawis menapa negara Ngastina? Negari Ngastina kados pundi? Lho, apa kowe ora krungu kabar? Mboten paman lajeng keparengipun. Eyangmu Kalimataya lereh keprabon. Eyangmu lereh keprabon, lengser saka negara. Tumuli rembuganing para Pandhawa ingkang dipilih dadi ratu ora lek kejaba amung Parikesit. Kosik to, aku tak takon. Parikesit kuwi anake sapa? Parikesit kuwi anak Janaka. Mongko sak temene ingkang nggunani hak kewajiban tumraping Ngastina kuwi dudu kok sapa-sapa nanging Pancakesuma. Mergo kowe kuwi wayah Prabu Kalimataya. Ingkang sak temene ngukup negara Ngastina kuwi Raden Pancawala ya bapakmu. Ning gandeng bapakmu wis ora ana, ingkang kudu nampa ya putune lanang. Lah kok dadi Parikesit gedhangkrang sila tumpang kendangan dengkul enek negara Ngastina. Apa anggape Parikesit kuwi dumeh anak Janaka, dumeh ketitisan Wahyu Nalendra, terus kepenak dadi ratu nglangkai wong tuwa-tuwa kaya Adipati Pancakesuma. Apa kaya ngono iki wangun? Coba pikiren. Perkara iki ora mung rampung dienggo ngelus dodo. Perkara iki ora mung rampung dienggo getuni marang lelakon. Ning Adipati Pancakesuma nek ora malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa. Tangeh iso gawe linging. Para pepundhenmu Pandhawa eyang-eyangmu ingkang saknyata. Bancinde, Bancinadan kelawan turune. Cetha yen turas Madukara dibancinde. Nang yen turasing sakliyane Madukara dibancinadan. Kaya ngono kuwi wong tuwa-tuwa sing ora adil. Sing wajib kudu dielingake supaya adil marang putu-putune. Siji ora klakon genti sijine, sijine ora klakon genti sijine. Sijine ora klakon genti sijine. Pokoke Kertiwindu ora bakal leren. Nek urung bubrah negara Ngastina legane ati. Thank you.
samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya wingasepi iladan ya jagat pangestu ngkara Putu Prabu Kalimatoyo wonten dawuh Kanjeng Eyang teka Putu Prabu kepareng lengser keprabun inggih saknyatanipun panci mekaten krana wahyaning mangsa kala sampun nekani bilih titik lenggan sak mangke wayah kula pun paripurna inggih pun parikesit ing kedah lenggah dampar keprabune Ngastina nggih Eyang nyuwun pamapunten malah kula sampun kadawan dening Yai Kalimatoyo supados samapta ing gati sawijining diri amangku lenggahipun anak kula utawi putu kula pun parikesit yo Putu Prabu pancen kaya mengkono Kresna wonten maring adawuh Werkudara nggih Janaka kula wonten maring adawuh Kanjeng Eyang wis akeh para jenerpati padha ngrawuhi marang pawiwahan jenengane putuku si parikesit mula kang kangga kuwi Janaka kula wonten maring adawuh mula gage putuku iki dandanana ngestaken dawuh paduka jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Parikesit. Kula wonten paring adawuh Kanjeng Eyang. Wah. Mataun-taun tak ampet. Nggonku duwe rasa tatu ingkang jero ing ora bakal iso ilang. Merga kelangan kelawan putuku si Abimanyu ing tak golo-golo tak deng-deng kaya kendang. Supaya iso njunjung marang derajate wong tuwa disamengko turasing si Abimanyu bakal enggak dampar ke prabuning Ngastina Abimanyu jangkungan anakmu parikesit ya paripurna wektu dina iki tak sengkake ngaluhur lenggah dampar negara Ngastina gumanti ke prabuning Sang Prabu Kalimatoyo kanthi jejuluk Prabu Parikesit ya paripurna kaya udan sinemeni sak jawining negari Ngastina samyalok lan suka suka parisuka jemenenganing Sang Parikesit ya Sang Paripurna lenggah dampar negari Ngastina kedadak pelajaring pun kawan biak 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 nuwun sewu sinuwun Petruk eneng apa melayu-melayu tanpa tinimbalan matur matur kali sinten kula lho matur karo sapa wae kena inggih nderek mangayu bagya seketi jumurung nderek umbul donga kersanipun Gusti ndara parikesitanipun dados nalindra mugi-mugi lestantun raharja niring sambikala kaparingan sehat walafiat lahir lan batosipun saged ngasta bawat pemerintahan negara Ngastina kanthi sae lan amanah salajengipun wonten nem-neman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara nuwun sewu mboten mangling nawi kula matur menapa boten dipun dukani ora matur Petro nem-neman kula wau adipati ing Amarta wayahipun Sinun Prabu Darmakusuma adipati Pancakusuma ingkang manguwuh uwuh mboten nyarujuki lenggahipun Ndara Parikesit lenggah dampar negari Ngastina Werkudara nggih Janaka aku wis omong bola-bali aku ora kepengin negara Ngastina iki geger.
dadak podo nutup-nutupi alane pari kesit bayi wingi sore bakal ngukup marang warisan ing Ponco Kusumo. Raden Janaka aku ora butuh. Raden Janaka kuwi tak sebut kaya dene wong tuaku. Cetha yen to Pandhawa kuwi menungso mban cindhe mban siladan. Yen turas Madukara dimban cindhe, yen turasing sak liyaning Madukara dimban siladan. Aku ora nrimakake. Ayo dadi wong tuwa kudu adil. Ora adil lakon tak amuk negara Ngastina, Gagang Semar. Mangkir yen sampean ah. Namanya sembrono. Nek sampean ngonten iku napa mboten ngelek-eleki asmane Kang Eyang? Kang Eyang niku Nalendra lahir batine niku mboten iso digagapi. Nalendra lila legawa lahir lan batinipun. Mula ora ana nek Ndara Puntadewa Kang Eyang menika diwestani Nalendra ingkang Alu Diroseta tegese getihe putih merga suci lahir lan batine. Lah kok duwe putu kok kaya ngoten niku napa sampeyan mboten isin? Mboten ngorek-orek raine pas pasuryan ingkang Eyang nggih. Sampeyan niku ngendikan karo sapa? Niki Kang Eyang Madukara kok tanpa tata krama tanpa nganggo unggah-ungguh. Klebon demit ngendi sampeyan? Kula ngerti sampeyan nggadahi slaga ing kados mekaten menika mboten kok saka karep sampeyan dhewe. Ning mesti eneng sing aja-ajai. Mesti eneng sing aja-ajai merga kula ngerti pambegane Kang Rama, pambegan sampeyan iku nurun karo pambegane Kang Eyang. Ning ora kaya sagedhagan iki kok wah. Srakatan kaya wong ora ngerti tata, srakatan kaya wong ora ngerti tata krama unggah-ungguh. Kiai Semar, ampun wangsulan. Ampun wangsulan. Ning omongan kula niku mang gelar mang gulung. Monggo nek sampeyan ajeng njaluk dampar keprabon saka ingkang rayi Ndara Parikesit monggo. Ning cak-cakane ora kaya ngoten niku. Sampeyan iku putu ratu Binatara kok cak-cakane kaya maling. Eling mboten? Ora eling kula idoni sampeyan. Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Kanjeng Eyang Ponco Kusumo wonten dawuh. Sapa ingkang lincipi jarang bapak? Sapa ingkang ngadu-adu wani nabuk nyilih tangan? Teka putu-putu Pandhawa padha pating blengkrap olahe. Wonten ingkang mestani Kertiwindu menika tasih putra Kanjeng Eyang Patih Sengkuni. Lah, rak tenan to, ha? Kertiwindu Kakang nggih niku pancen panjalmaning mungsuh. Ampun diwehi urip, Dek. Ampun diwehi urip. Niki mesti ora ados saka papan mriki nek sampean weruh glibete terus dipateni mawon. Niku ora bakal iso disadarke, ora bakal iso dielingke, Ndara. Wis pirang-pirang wong tak bebujuk supaya gawe rusak negara Ngastina. Lah kok dadi kabeh ora ana sing kasembadan, kabeh ora ana sing kasil. Mati aku. Ngono. Wah, gugu karepe dhewe iki rupane kaya soto apa iki? Aku Danyang Suwela, Danyang Suwela. Iya, dasar Purnyata. Ayo, takkan dirukun gelem ora? Takkan dimanunggalane negara Ngastina gelem ora? Ora bakal aku manunggalane negara Ngastina.
yen bisa malah ngokop gede wong Astina piye ngokop ya amot kowe wah iki janjane wis ora tak nggo iki janjane wis ora nggo ning bengi iki tak nggo pisan kanggo nglunasi nyawamu. Sapa iki dur sapa lopo tudur sasana nusula gramamu. Mugi-mugi sedaya manggih wilujeng, Ndara.